Yaitu tadi misalnya orang-orang kafir bangun dari kubur dan dia nggak tahu yang bangunkan siapa karena dia kafir. Kalau kita mukmin kan tahu yang bangunkan tuh apa. Ketika mereka bangun, mereka terus tanya, "Mam ba'atsana mim marqadina." Mantai sapa iku ba'atsa nangekno sapa man ing kita mim marqadina saking turu kita. Itu orang kafir mungkirul ba'si yang ingkari ba'ats, tanya, "Mam ba'atsana mim marqadina." Terus Allah menjawab bilisanil malaikah, hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal. Karena yang awal ini qaulul mustafhim, orang tanya. Kemudian yang kedua itu qaulul mujawib yang jawab, maka harus disakta. Manfaatana mim marqadina. Terus dijawab, hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalin. Nah, bayangkan misalnya bagi orang yang ngerti Quran, itu dibaca langsung. Manfaatana mim marqadina, semua kacau semua. Sehingga sakta itu secara diroyah, kata kitab kulon gak ada kitab namanya Al-Qira'at al-Asyar, karangane orang-orang yang sangat-sangat menekuni Quran. Kata beliau, sakta, wakof, taktek, apapun namanya yang harus dipenggal itu memang harus dipenggal. Kalau ndak itu bahaya. Ya misalnya yang terkenal dia tentang kafi. Allah itu mensifati kitabnya apa? Alhamdulillah alladzi anzala ala abdil kitab terus walam yaj'al lahu iwaja. Di walam yaj'alan orang gawe sapa Allah taala lahu ing kitab Quran. Ora digawe iwajan ing bengkok. Kalau kamu baca langsung qayyiman lan ora digawe ingkang jejeg. Berarti Quran itu ya ora bengkok, ya ora. Itu fatal betul. Tapi kalau jadi sakta, disaktakan itu terus normal. Walam yaj'alan orang gawe sapa Allah lahu ing Quran to maring Quran ora digawe iwajan ing bengkok. Sakta ora bengkok iku apa? Qayyiman tegese jejeg. Terus kata ulama-ulama dalam dialog seluruh dunia, tidak hanya di Arab, di seluruh dunia, karena lughat itu rasanya sama, dzauqiyatul lughat itu sama, seluruh dunia sama. Saya misalnya bilang ke santri saya, "Cong, jangan belikan sate, pecel, rawon." Pasti semuanya ini manhiyat. "Cong, saya jangan belikan sate, pecel, rawon." Ini semuanya apa? Manhiyat, nggak boleh. Tapi kalau kata-kata saya, "Cong, jangan belikan sate, mandek, rawon." Berarti jangan belikan sate, tapi belikan rawon. Jadi berkahnya sakta itu tidak ada tasallutul amil. Amil yang depan itu tidak amal pada amil yang berikutnya. Jadi hanya walam yaj'al lahu iwaja. Ya iwaja saja yang jadi maf'ul bainya yaj'al, bukan qayyiman. Nah, hal seperti ini ulama itu sangat tahu, bukan sekedar tahu, sangat paham. Sehingga terus ijtihadnya Imam Asim itu harus disakta. Nah, orang-orang perawi tajwid itu memang kadang-kadang hanya talaki. Talaki itu pokoknya anut guru. Sebetulnya juga harus dijelaskan, sakta, wakof, takta itu fungsinya sama. Yaitu kata-kata di depan yang harus terputus, harus terputus. Terus yang terakhir, kalau contoh wakof itu yang ini paling fatal, lebih fatal lagi, karena bisa menyinggung banyak malaikat. Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Allah sudah menitahkan secara pasti bahwa orang-orang kafir itu pasti ashabun nar, pasti penghuni neraka. Misalnya Anda wasol, itu bisa berurusan dengan malaikat hamalatul arsy. Kalau Anda wasol berarti kan gini. Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun naril ladzina yahmiluna al-arsy wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Itu kan fatal betul. Dan sudah kepastian Allah kalau orang-orang kafir itu ashabun nar, penduduk neraka. Siapa penduduk neraka itu? Alladzina yahmiluna al-arsy, yaitu malaikat-malaikat yang bawa apa? Ars. Jadi hal-hal seperti ini memang lane kula nggih syukur ditakdir rajin alim nggih syukur. Dadi nek maca Quran niku malaikat itu gak gawok. Dianggap normal. Menawa niku cara kula dadi malaikat roh macane Quran mungkin nggih mbak-mbak sing ngrungpati ngaji. Diwaca digubut sementing ordernya selesai khataman ini. Semaan sementing niku ya pancen masalah tenan. Karena tadi ada lafat-lafat atau kalimat atau untaian kata yang kalau diwasolkan itu masalah. Ashabun nar itu adalah orang-orang kafir. Sementara alladzina hum al-arsy itu terkitnya mubtada. Berarti begini yang benar.
Alladzina uta wong akeh utawa para malaikat akeh sing yahmiluna al-arsy sak teruse ku yustabbiquna bi hamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lil ladzina am. Sekula suwun ning bab ngeten misale mbak-mbak boten kober diro ya. Gus kepengen nikah arep payu nikah terus ra kober diro wae ngaji. Kula nu ngertos sanate ning elok ngaos teng kene Ki Nawawi ngrukem ngaos teng kene Mbak Arwani. Ki Nawawi niku kancane bapak kula. Zaman sami-sami teng Kudus. Beliau dulu malah manggen teng pondoke buyut kula, manggen teng Damaran Ki Nawawi ngrukem. Jadi ketika niki kula ngomong namun fokus ulumul Quran. Jadi terus dikaranglah kitab-kitab ulumul Quran yang spesial wakaf karena wakaf itu yang paling fatal kalau salah itu paling fatal. Ya ada soal misalnya wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar kok terusane diwasolno alladzina yahmilunal arsy. Itu malaikat aras bicara bener. Biasa semaan ngawur masuk malaikat hamalatul arsy jadi ashabun nar itu kan fatal. Garu-garu. Mulane donga mawon sampean. Mulane nek sampean Qur'ane faqofera bener maca sing cepet ae. Dadi malaikat ora kober nilai, mergo bingung terus. Dadi malaikat kaya sing nyemak, delok pojok etok. Karena sekali maca mbok jiwai jebule salah itu malah napa? Malah fatal. Mun iki sing kedua kalau cerita syifa. Quran itu syifa, obat atau solusi. Ini juga penting dijelaskan. Ketika kita nekuni ilmu astronomi atau falak, itu Quran cerita dan itu pasti benar karena bisa dibuktikan. Gini gue misalnya cerita asyamsu wal qamaru bi husban. Allah itu bikin matahari dan bikin rembulan itu untuk hitungan. Makanya ketika Allah di ayat lain huwallazi ja'ala syamsa diya awwal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu 'adadas sinina pas. Kemudian ada tahun Syamsiyah yang kebetulan terkenalnya di Indonesia itu tahun Masehiyah atau Miladiyah. Sebetulnya itu tahun Syamsiyah, nggak ada hubungannya dengan Miladiyah. Kemudian yang satunya Komariah. Sebetulnya ya Komariah. Karena yang Syamsiyah sudah milik sebelah, dikatakan Miladiyah, terus Sayyidina Umar itu memaklumatkan ya sudah yang Komariah katakan Hijriyah, sehingga kita ini punya. Makanya ada Miladiyah, ada apa? Hijriyah. Itu hakikatnya adalah Syamsiyah sama apa? Komari. Sehingga peneliti astronomi itu juga suka sama itu. Karena itu juga memenuhi hasrat mereka yang suka ilmu. Terus la syamsu yambaghi laha an tudrikal qamara wal lailu sabiqun nahar dan seterusnya dan seterusnya. Kemudian ada orang itu juga suka sosiologi, suka ilmu sosial. Dan itu yang saya sering setiap misi di Jogja, mesti saya itu cerita ilmu sosial. Ilmu sosial itu kebetulan bapak sosiologi itu yang paling dikenal jenis Ibnu Khaldun. Punya kitab namanya Muqaddimatul Ibnu Khaldun. Kalau sinau tenanan, dia sinau tajribah, maksudnya penelitian sosial juga sinau kitab-kitab. Kata Ibnu Khaldun begini, dan ini harus dihayati, dilakukan ketika mbak-mbak pulang. Andai kan Rasulullah SAW itu setiap hari bisa terbang Mekah Madinah, setiap hari Mi'raj. Tapi Nabi itu kikir misalnya, tentu ini misalnya. Kikir, setiap ketemu orang itu misoi, ketemu orang itu menyakiti, merugikan. Itu tetap tidak akan diikuti. Jadi misalnya kulon gadah kiai atau gadah konco, sing tiap hari itu terbang di Mekah, Jumatan ini Mekah, Wopo ini Mekah terbang betul numpak pesawat, ngirit keramat tapi ngirit. Tapi dia medit, nak diutang kulo ya orang nyaur, ketemu kulo misu, tetap tidak saya hormat. Tapi kalau dia orang kebanyakan, nggak bisa terbang, nggak bisa apa, ambek kulo lomo, ambek kulo santun, tidak pernah merugikan saya, tetap saya hormat. Sehingga para pakar-pakar di seluruh dunia itu menghormati betul sisi sosiologi Quran. Gini kok Allah ngendikan tentang kekasih Fabima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta faddun ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik. Muhammad,
Kamu dicintai orang banyak itu karena layinal janib. Kamu itu santun, kamu itu menarik, kamu itu simpatik. Walaupun tafadhan ghalidhal qalbi lan faddu min khawli. Kalau kamu itu angkuh, keras hati, orang sekeliling kamu pasti bubar. Misalnya kula nu wonten Zaid, bedino iso terbang ning Mekah. Bariku kok nyolong pitik kula, tetep tak ora tak arani maling, ora tak arani wong keramat, tapi tak arani maling. Wong iso terbang Mekah tapi wong nyolong pitik tetep tak arani maling, mboten tak arani tiyang napa? Tapi ra iso terbang ning Mekah, tapi ngekeki sampean alpat, tetep kowe menatur nuwun wong apik. Nah, sehingga ini ngendikan ulama, mboten ngendikane kula. Sehingga mukjizatnya Nabi Muhammad SAW itu ya peradaban itu. Bu istuli utamima makarimal peradaban. Itu mukjizat Nabi terbesar ya peradaban itu. Sehingga kenangannya orang-orang kafir masuk Islam sih tanya, kenapa kamu Islam? Saya ini kenal, nyebutnya masih jangkar, saya ini kenal Muhammad tuh lama. Dan kenangan saya itu layak dibu alan nas. Dia tidak pernah bohong pada manusia. Fala yakdiba alaqah. Makanya Islamnya orang Islam dulu itu unik. Yang Islam itu teman dekat semua. Bojone sampean, mbak-mbak iso ben ati bojo, orang-orang ngandel wis sing lanang. Kok nak melarat mangkel mergo kere, nak sugih kepen wayah, ruwet, pokoke wong lanang ruwet. Tapi Nabi itu sing pertama iman Sayyidah Khadijah. Niki tantangan wong jarang. Bojo ngimani sing lanang iki jarang. Sing pertama iman tiang lanang itu Abu Bakar, koncone dagang, dijak malor ngidul jenenge Abu Bakar. Zaid niku bin Harisah. Anaknya ketua suku. Hilang teng Mekah ditemuk tiang terus jadi budake Khadijah terus dikekno Kanjeng Nabi. Wae Zaid itu budak. Niku bareng garekno Nabi tahunan niku wong kok apike ngene. Niku dijaluk bapake merdeka meneng mboten purun. Sampai diceluk Zaid bin Muhammad. Intinya ngeten, Islam itu apa? Dawe pangeran amlam ya'rifu rasulahum fahum lahum munkirun. Muhammad ini figur yang saya lepas dan Anda bisa ngecek bapaknya siapa, keluarganya siapa, perilaku sosialnya kayak apa, punya reputasi bohong apa enggak, punya. Makanya ketika Nabi pertama dakwah, lau akhbartukum, ara'aitum lau akhbartukum. Saya kalau cerita ke kamu bahwa sekarang di balik gunung itu ada pasukan yang mau menyerang kita. Akun tumusaddiqi, apa kamu percaya sama saya? Semua zaman itu jawab, majarrobna alika kadiban. Muhammad selama ini saya tidak pernah kamu itu bohong. Sehingga ketika Nabi memaklumatkan diri jadi Nabi, itu yang pertama-pertama beriman ya Sayyidah Khadijah, Abu Bakar. Karena ya alasannya, selama ini kenangan saya itu nggak pernah dibohongi Muhammad. Kalau dia tidak bohong sama manusia, maka tidak akan bohong sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga mukjizatnya Hadaddin itu ya peradaban itu. Ya saya ulangi, mukjizatnya Hadaddin ya peradaban. Sehingga agama ini dibawa mulai Rasulullah sampai Wali Songo sampai sekarang. Kiai yang diikuti orang banyak ya yang peradabannya baik. Baik itu bisa manfaat atau paling tidak ada merugikan orang lain. Coba kalau saya misalnya jadi kiai terus dapat mukjizat tongkatnya Nabi Musa, itu untuk apa tuh? Bingung kan? Tak sebelah ono segoro nak ramandi yo isin. Terus nak mandi yo dikomplain pas iku kapal-kapal tongkang. Terus rusak kabeh kan, ono kapal feri, kapal tongkang, kapal pesiar gara-gara kula latihan jaduk malah tenggelam kabeh kok ono nabi kon ganti rugi kan malah repot. Lah nak ramandi jarene ora mandi. Tapi hadal Quran kata semua ulama bukan satu, semua Quran. Mukjizat Rasulullah SAW paling top gitu kan. Apa itu? Jadi itu peradaban. Kalau nu sering cerita tentang santri-santri. Kamu punya teman Zaid. Ketika berteman dengan kamu, Zaid ini miskin. Kamu kasih uang, kamu santuni, kamu sayangi. Itu ketika dia jadi menteri atau pejabat di Jakarta, kamu ketemu itu pede. Karena apa? Hubungan kamu itu yunfikun. Al-yadul ulya khairum al-yadis sufla. Makanya pertama Quran itu cerita orang baik itu siapa? Wa mimma razaqnahum yunfikun. Jadi orang medit itu memang kalau tenang. Saya hidup di Jogja lama. Sering teng Jakarta. Saya tuh merasa dilindungi itu ya oleh konsep sosial Quran. Kalau ketemu orang itu gimana? Alladzina yunfikuna fis-sarra wa dharra. Usahakan kalau ketemu orang lain itu berkontribusi. Ketika kecewa wal kadhiminal ghaidha. Ketika kecewa itu ya tidak usah meledak-ledak terus miso-miso maksudmu.
Maksudnya nak ra mandi yo isin, nak mandi ngrugekno wong Islam. Jadi kemungkinan dua-duanya itu buruk. Ya nak ra mandi isin, nak mandi ngrugekno wong Islam. Terus wal afina anin nas, ketika kecewa itu mudah memaafkan. Semua orang yang diterima banyak orang, itu pasti yaitu dia dermawan, paling tidak merugikan orang lain. Ketika kecewa wal kadhimin al itu bisa mengendalikan emosi wal afina anin nas. Sebab itu saran kalau terakhir teng Mbak kula boten kepengen ngaji sing aneh-aneh ini sing otoritatif. Sayyidina Ali itu kalau ngandani orang masalah sosial itu gampang. Kata beliau, sin man syi'ta takun amiroh. Kamu baik saja sama seseorang, pasti kamu jadi pemimpinnya. Kita misalnya pergi, misalnya pakai Innova. Innova itu milik kita, sing melok numpang ya tetap buat warungno, kamu baik, takun amiroh. Pasti kamu pemimpinnya, karena kamu al-muhsin yang baik. Terus, waktas ilaman syi'ta takun asiroh. Silakan aja jadi orang murahan. Ketemu menteri ingin dikasih uang, ketemu kiai ingin dikasih uang, ketemu teman kepengen dikasih. Takun asirah, pasti kamu jadi pecundang. Wastafni amman syi'ta takun nadhira. Kamu jangan pernah butuh sama orang lain, maka kamu akan setara. Karena kita enggak butuh dia, kita setara. Orang itu sampai nyuwun sewu murahan dan tidak punya harga diri karena sering butuh sama orang lain. Kalau enggak, pasti kita setara. Nah, itu eling-eling apa? Aksin man syi'ta takun amirah. Wastas ila man syi'ta takun asirah. Wastagni amman syi'ta takun nadir. Sehingga ketika Islam dibawa ke Eropa oleh Abdurrahman Dakhil, Bani Umayyah, dan Islam dibawa kemana-mana, termasuk Wali Songo di Jawa, di Indonesia. Itu mesti yang ditontonkan, yang disejarahkan, mesti hal-hal sosial. Kayak Sunan Giri ya terkenal. Kayak klambi wong sing wudo, kayak mangan wong sing lesu, kayak tongkat wong sing wuto. Mesti filosofinya semuanya sosial. Dan sosial ini yang akan ngawal kita ila yaumil ya. Makanya kalau suwun pun boten usah bayangno wiridan terus dadekno jenengan keramat boten. Kula bolak-balik matur tentang semua kesempatan ngaji Dawi Ibnu Khaldun, hadza Rasulullah ahabbul khalqi ilallah. Ini Rasulullah, orang paling dicintai Allah. Itu saja kena khitab walaupun tafadzur ghalidul qalbi lan faddu min Rasulullah sing man uyida bil kauni kulli, orang yang bisa memanfaatkan alam raya ini sebagai mukjizatnya. Nabi bisa ngendikan sama kata, Nabi bisa ngendikan sama dob. Waddob wal ghazala yasyadani laka birrisalah. Hewan-hewan yang nggak bisa ngomong sakit ngomong, menyaksikan kalau Nabi itu Rasul. Batu bebatuan di Mekah salam sama Nabi. Kalau engkau ini ya Rasulullah. Itu pun kalau Nabi salah secara sosial, misalnya Nabi kok senang misoh, senang merugikan orang lain, itu tetap lan faddu min khaliq, orang akan bubar. Makanya jika Ibnu Khaldun, hadza Rasulullah ahabbul khalqi ilallah. Itu saja kena aturan harus sosialnya baik. Kalau ndak lan faddu min khaliq. Jadi walaupun tafadzun khalidul qalbi lan faddu min khaliq. Padahal Nabi ini kata Ibnu Khaldun, man lau sya'a uyida bil kauni kulli, orang yang kalau Allah menghendaki bisa memanfaatkan seluruh alam raya ini sebagai kekuatan mukjizatnya. Itu saja harus mengikuti tatanan apa? Sosial. Ini tidak boleh napa fadzun ghalidul qalbi. Sekali itu terjadi lan faddu min khaliq, pakai lam taukid. Jadi kalau dimaknani model makna kiai-kiai kuno, walau kunta diparil itu berarti gak terjadi. Lau itu imtinaiyah, jadi itu gak terjadi. Walau kunta diparil, diandekan ono sapa sira Muhammad itu fadhon wong sing angkuh atau sing sombong, sing atos atine walidul qalbi lan fadhu yaktine mesti bubar. Lah itu mesti bubar sapa ngake. Min khaulik saking sekeliling kamu. Ya dados kula suwun niki ya kudune terakhir jan kula niku gini niku Gusmo ning elok kok amun ngutang malih niki wonten Gusidra kula niku tiyang sing kathah sinau nganti saniki kula niku tesih sinau mboten kok krana kepen pinter nggih mboten. Kula niku sinau seneng. Senenge nggih pokoke seneng. Kula niku nak termasuk kiai sing mboten nampa tamu niku mboten krana sombong, kula nggih mertamu kula nggih pendak ngaji. Kula nak ngaji ramah, tapi nak mboten krana menapa iki mboten membela diri mboten. Karena kula niku kepengin mawon. Konstruksi tafsir di Indonesia niku ya ngikuti ulama-ulama dulu. Caranya gimana? Ya kita baca.
Kalau kita tidak baca, itu ya akhirnya Islam menurut saya. Itu kan lucu, Islam kok menurut saya. Nabi ora, kiai ora, wali ora, Islam menurut saya gini. Islam mbahmu menurut saya itu kan aneh. Tapi jadi kalau orang itu kalau nggak baca itu pasti akhirnya menurut saya. Tapi kalau baca dia terbentuk oleh yang di. Ya misalnya wong apik medhit itu ya isen ngorane wa mimma razaqnahum yunfikun. Wong apik ku sapa? Yang kalau punya rezeki itu yunfikun, melakukan infak. Jebule sak uripe mulai cilik nganti mati ku uripe yunfakun. Dikasih tok. Itu kan ya ora mutu, urip boten kan boten mutu. Begitu juga di misalnya kul huwallahu ahad, kul itu katakan tuh ada iklan. Sehingga ketika kamu tauhid itu pribadi atau sendiri berarti tidak bentuk orang lain menjadi ahli tauhid. Karena kul itu katakanlah itu ada maklumat yang dimengertikan orang lain. Lo sering cerita tentang santri-santri. Nganti anak Islam itu bapaknya marai syahadat. Gurune marang. Ada interaksi sosial yaitu anak mulai cilik diwarai apa? Syahadat. Dimulai apa? Kul, katakan untuk diri kamu, untuk orang lain, untuk anak didik kamu. Berkahnya dikatakan yang diajari menjadi menjadi tahu terus Islam keberlangsungannya sampai ila yaumil. Nah, misalnya terus kiai gendam atau mulang sementing gak ngelarani wong takok iso meneng kan yo ruwet. Diroyahnya gimana? Diroyah itu kajian. Ono wong takok alamat. Pundi pondok Darul Quran meneng. Pundi langitan menengah, bukan mangkel. Mulane dawuh ulama-ulama itu, hadza syaitonun akhras. Iku ora wong meneng asukut asalam mboten ku setan sing bisu. Karena sebagian kebenaran memang harus kul apa? Kul katakanlah, kulu katakan. Lah kula ngertinya ten iki baru kayak maca. Kenapa harus ada kul? Andaikan Nabi itu tidak mengatakan kebenaran, ya kita tidak tahu kebenaran itu apa. Ya setidaknya kebenaran itu dimaklumatkan, disosialisasikan sehingga kebenaran menjadi nilai disebut kul huwallahu. Jadi ini mukjizat yang akan menambah kita ila yaumil. Kalau nggak ada cerita ini kisah nyata. Ada seorang kiai itu kiai besar tukang pidato. Niku sampai nandur gedang ditandur piyambak tengguri omah. Ya gedang pisang. Niku tiap bakdo mangan anak-anake. Niku gedang sitok diiris. Misalnya anak lima diiris lima, gedang pisang situ. Dawe ngaten, cung, wong aku iku mubalek sing nyalami temblek aku ya macam-macam. Nak menawa ana sing haram, iki kafaroh. Mergo iki satu-satunya wit sing tak tandur nganggo dhuwit halal ning tanahku sing halal. Anake akrab nek kula tanya, jare sapa tanah iku halal? Dhisik bapak entuk iku sengketa. Kula niku ngrasakno, kula niku kiai induk. Dulur kula niku 7 sing entuk warisan pondoke bapak niku kula. Paling rawan subhan malah sing kiai induk. Perkarane sing ora pati induk ora pati entuk akeh. Mergo sing induk mesti dikek omah induk macam-macam. Jadi tetep lho nggih to misale duwe bapak mbah, mungkin entuke kok sengketa geger mbek Pak Liye Pak Deni. Mungkin kok kowe wis nyaman kok bapak, tapi bapak geger mbek Pak D Pak Liye. Saiki dadi kiai itu dilupakan sawangane wis halal, padahal bapakmu kok hasil situ. Misale bapakmu ora mbam. Ya tutuke tok habil mbok kobil. Itu masalah. Tetep masalah. Jare sapa? Ben ora raine wong ya. Ora ben halal tenan ya semua nadeng napa? Bani udah. Bomene nak utuh kan klambimu haram sing tambah dosa perkara utuh repot to beragam. Tapi intinya zulumat kebenaran yang membawa napa zulumat tenggene kefasikan tuh silsilahnya panjang. Mulane sing darani bener dawuh Abdul Qadir sing darani bener sing dihalalno Allah, sing darani salah sing disalahno Allah. Ora kok aine nak aine iku ora iso. Ya aine iku ora iso. Contoh gampang ya tenak tenggene itu dawuh Abdul Qadir. Saya sebagai orang ahli fikih itu akan memberi analogi, memberi contoh. Kalau contoh di fikih yang masyhur ngeten. Uyah itu najis napa boten? Najis. Tletong atau madzhab Syafi'i napa? Najis. Ya kalau Allah bilang najis misalnya ya kita bilang najis, kalau uyah najis. Tapi lemah itu suci. Ya sudah kita bilang lemah itu suci. Padahal lemah gone uyah. Wong sapi teng ning lemah, kabehane lemah. Mulane pangeran wis pinter, darani uyah ku najis, tletong misalnya cara Syafi'i najis. Engko angger tletong dadi kangkung, dadi subur, lemu, ya wis terus dipangan wong. Ya terus dadi suci.
Orang nak cara aine, oh ini materinya sudah mengandung urat-urate, sistemnya wis ngandung tletong. Piye oleh ngumbah? Ora mutanajis, semua organnya sudah masuk. Lha iku lha yo umpama ngenteni suci aine iso ora mboten saged. Mulane Imam Sayyidina Ali ku pinter nak ngendikan. Sing darani suci ku apa? Sing darani suci ya sing Allah darani suci. Awakku wis resik saiki suci kabeh. Ana wong waswas muni ngene, saiki awakku wis resik suci kabeh, baru adus tak gebdur. Meneng weteng dari Sayyidina Ali. Lah ya umpama sing darani suci gak gawa najis, lah kowe ngalor ngidul gawa taek ning weteng. Mulane sing penting kowe nak junub wis adus wae, kena najis adus wae, anggere kecelok adus ya suci cara Sayyidina Ali. Ora usah maksa suci kabeh. Mergo nak maksa suci kabeh dedeli kabeh wetengem macam-macam iku. Kowe wis kadung gawa najis, geteh najis. Taek sing wetengem najis. Lah cuma wong nek sebarak adus cara Allah suci wis kita darani suci. Tapi aine iso suci to. Mboten saged kan? Wong wis kadung gawa napa? Najis. Mulane misalnya dalam konteks misalnya supir taksi. Ya tapi nak jelas ya repot. Misalnya jelas nih, kalau supir taksi misal, Rohin terang-terangan. Pak, doli Pak. Fasa rahine serai. Rahine wis serai Rohin misalnya. Aku supir taksi ini misalnya. Nak cara fikih kan ngoten nggih, nak sekedar dzon niku sik mungkin halal, mergo dzon bisa iya, bisa tidak. Nyakang kan? Dzon niku nyakang, tapi nak yakin. Wis doli raine kriting ndek. Wah, ya biasanya nemen wong ngene kan. Itu kan ada sifat-sifat iblis yang kental misalnya itu kan. Kan sifat iblis itu kriting napa? Ndek. Itu kan wis ngono ngajak ning napa? Doli. Saya ndak bisa sebagai supir taksi ngelah. Kan iso wae ning doli mau tuku rokok tok. Oh, ndak bisa. Tetap kalau gini sudah donan kawiyan mau ke arah maksiat. Tapi sebaliknya misalnya ada orang misalnya Ruhin macak santri mau masjid jam 11 malam. Lah ngoten niku jenenge donan yang imbang. Delok jam 11 penyopet jam. Tapi delok masjid apa tiga. Lah ngono niku mahalul istihad. Kalau gitu mahalul apa? Istihad. Faham sih kalau mak? Lah beragama itu begitu ila yaumil qiyamah. Makanya mbok kiai paling soleh sak donya ora iso lepas saka dosa karena halalnya dia itu hanya halal hukum, tidak halal aini. Mulane eling-eling pentingnya ngaji fal halal halalu hukmin la halalu aini. Sing darane halal halal hukume ora halal aini. Mulane hukume halal yo halal tenan kados Raden Asnawi iku masyhur Raden Asnawi Kudus sing termasuk buyut kula. Wah niku ora tenan. Wong alim rata-rata ora. Enggak, Raden Asnawi pernah cek buyut kula namine Hafsah niku nak undang Mbak Asnawi misalnya. Wah niku ora tenan. Di dia itu karena dia terkenal pernah revolusi Cina. Walhasil saking mangkele wong kepengin mempermalukan Raden Asnawi, gawe pesta daging celeng, daging as. Raden Asnawi diundang. Tujuannya dipermalukan. Ternyata dia ada wali. Ternyata dia manusia. Barang wis bar mangan di depan umum Pak Kiai tahu apa yang Pak Kiai makan? Enggak tahu ya. Wow, semua dagingnya asu. Dikira kan Raden Asnawi malu. Alhamdulillah. Munggo ora dibodoni cung ora tahu mangan daging asu. Lah orang murah. Sombong apa? Raden Asnawi ketok sombong. Alhamdulillah cung yo munggo ora dibodoni ora tahu mangan daging. Wes ora rasane halal cung. Karena enggak tahu kan secara hukum halal. Jadi nak kowe supir taksi, kowe supir bis bawa wong ape nyopet bawa apa angger umbal ya. Murah. Tapi masalahnya contohnya Rukin mau roh ape doli. Makanya ora di gua. Dari gua pentingnya ngaji fal halal halalu hukmin eling fal halal halalu hukmin la halalu ainin kulo cek eling persis takbir ngoten. Jadi sing diarani halal hukume ora halal. Orang halal lainnya buatan sakit. Duit sing sampean cekel sekarang tuh siklusnya sudah dari siapa saja. Digawe wong kafir disahno BI World Bank. Kafir tok sing legalno. Duit paling halal ya Arab Saudi. Tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes paling halal ya. Kalimat thayyibah digawe ngalor gitu. Mulane ora kiai dibantah, teng iki ora ana keterangan. Duit iku lagi digawe diambung setan.
Mulane wong seneng duwe iku balane. Ono santri sing mboten Mbah duwe Arab Saudi. Terus piye ono tulisane la ilaha illallah. Panjane kita wae ana keterangan duwe wis durunge diedar wis diambung apa. Iku kecuali duwe Arab napa? Saudi. Karena ada tulisane la ilaha illallah Muhammadur. Tapi akhirnya ngesai ini repot. Tak kok celana belakang ra iso. Berarti kayak ngunggui kalimat thayyibah. Ora iso. Berarti repot malah akhirnya repot. Paham ya terus eling-eling dadi sing diarani halal halal hukume ora halal aine. Apa mau nuruti halal aine sak donya ora ono barang halal. Keramik yang di Arab Saudi saja untuk masjid Mekah Madinah saking Italia. Padahal sing gawe boroh najis. Ora. Wong keramik gawean Bantul ya elek seneng ning Italia. Mulane bener Abu Hanifah nak berpendapat ya nak. Cara wong Syafi'i iku sirjin itu tletong, ya tletong sirjin bahasa Arab. Nah ana boto bahane sangka tletong, maksudnya lemah wis campur tletong macam-macam. Kan gak mungkin wong gawe boto ana tletong disi pirekno terus diubah kan mboten tletong campur pisan aja. Iku hukume piye? Cara mazhab Syafi'i iku tetep najis, mergo urung diubah. Nggih. Tapi cara Abu Hanifah gak, anggere dibakar iku suci. Mergo cara Abu Hanifah alat tathhir iku 3. Siji ku banyu, nomor 2 turuk, nomor 3 nang. Geni ku alat napa? Tathhir. Abu Hanifah dalile wong nak maksiat iku diobong ning neraka. Lah engko nak dosane ilang, najise ilang dilebokno swarga. Mulane fanar alatut tathhir. Mulane dadi kok rohen kepengin suci. Wah angker diobong suci. Cara mazhab Hanifah boto iku suci mergo sing lewati alat tathhir yaiku al-iqrar binar. Fa inna wa ta'ala tahhara ajsadal mukminin binar. Mergo Allah sok ben nyucekno wong mukmin lewat di obong. Pelane fanar alatut jadi pena. Mane ana masjid dibangun mbek boto, mbek gendeng sing jarene sing gawe ora najis cara Hanifah suci mergo sing lewati alat tathhir. Jadi misale ruhin sampai salat ora ana lemah, ora ana banyu. Jadi itu lama, paham ya? Dieling-eling ya, kalau baleni malah ini pentingnya ngaji ya. Jadi ojo geman iktimat di barang sing ora wujud. Demokrasi itu tidak wujud, hak asasi manusia ya tidak. Ini tidak bisa Anda buat pegangan supaya nak ketemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mergo barangnya ora wujud. Kasarobi yahsabu dzama'anu ma. Nah, kasarobi biqiati yahsabu dzama'anu napa? Ma. Kecuali tadi, Anda yakin bahwa sebagian contoh demokrasi adalah roh Islam. Dan Anda ikut itu karena meyakini itu perintah Islam. Misalnya ada orang dolim, orang fakir ditindas. Terus dia bela orang fakir itu atas nama kesamaan dengan roh nopo Islam. Bono penting gitu terus. Dan sampean sampean ketemu Allah niku iman mbek barang wujud. Mulane pertama sing dikenal Islam niku fawau maujudun qadimun baqi. Mergo qadimun kenapa? Karena makhluk itu tidak qadim. Makhluk itu wujud tapi tidak qadim. Ya tidak baqi. Mulane bedane nek Allah iku mau wujud qadim nggih napa? Baqi. Alam tarono torane ngali sira ana wa ing satemene wa taala yusabbihu maca tasbih lahu maring Allah sawaman sapa wae fis samawati ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa minat tasbih lan iku sebagian sange tasbih salatun te salat. Dadi wong nak salat iku mesti maca napa? Tasbih. Wa tairu lan kabeh manuk. Kabeh manuk maca tasbih jamu tairin utahe lafat tairu jamae tair. Bena sama kang antarane langit wal ardi lan bumi. Sofatin khale ngepakno atau khale nglep napa jenenge? Ngepakno sayap utawa buka sayape. Alun basito tegese kang ngeyar kabeh utawa buka kabeh atsnihatahunna ing napa ajnihatahuna ing sayap-sayape manuk. Kulun te saben-saben suci kot alima teman-teman pirsa sapa Allah salatahu ing salate kulin. Jadi kabeh manuk, kabeh kewan malah maca tasbih. Sing ora jelas ya manusa niku separo maca tasbih, separo ora. Nak kabeh kewan maca tasbih. Kira sak takok ora. Carane piye terus bahasane piye? Wong dikandani kok malah takok carane iki malah lucu. Ayo tugale dikandani. Mulane kula seneng model cangkem elek-elek ulama sakniki ini seneng. Jadi nak ditakoki carane piye? Ya kowe mangan gedang iku. Mangan gedang iku jari dokter gizi ini gizinya banyak. Terus kita takok manggone ning dirupane piye? Nak dikandani gizi ra takok, nak dikandani agama. Nah, ora seneng iki ambek agama.
Saya kalau orang dibilangin gedang itu ada gizi kan gak takok, ning di manggone. Rupane piye? Tapi nak dikandani mana maca tasbih. Suarane piye? Carane piye? Nek repot. Semanjan wis rantuk hidayat dadi apa? Uteke wis anggere berbau agama iku. Nggih pancen wong elek ceritane ngoten idza dzikra wa wahdahu iku disirikno, tapi wa idza dzikra alladziina min duni idza hum yastabsyir. Kulan desa saben-saben suci kuat alim teman sapa Allah salat ing salate kulin wa tasbih lan oleh maca tasbih kulin. Dadi kabeh ning donya iki liyane manungsa udah sering maca tasbih sering salat ya kowe ora roh. Kowe ora usah takok carane kados kowe iman nak gedang ana gizine, sego ana gizine kowe ora tau takok kan manggone endi carane piye. Wa ta'ala wa alimun sing pirsa bimakan perkara ya faluna kang padha nglakoni sapa ngake fi tetep ing dalem iki dawuh takhliful akil te menangno domir akil. Mesti ya falun domir sing nganggo akil. Walillahi lan kagungane Allah sarasan mulku samawati te kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Dadi namung Allah sing gadah langit bumi lan sak isine. Mulane nek Allah darane halal ya halal. Senajan to kowe maling wae bajingan nak cara Allah darane halal nggih halal. Kados ghanimah niku. Fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiba. Ghanimah iku barange wong kafir. Ketika cara Allah nak perang kalah dianggap wae wong Islam ya wae wong Islam. Mergo hakikate ora wae wong kafir wae Allah Subhanahu wa taala. Bojone wong kafir perang. Ya dadi amat senajan to bojone wong kafir tapi cara Allah halal ya. Halal termasuk sing halal kan amat sing didapatkan perang musuh wong napa kafir. Muga kabeh wae Allah darane halal ya halal. Hukume manusa wis ra ono. Lah misale wong kafir nyongko iku wekku. Ya ora iso pokoke Allah darane halal ya halal. Misale ghanimah wae. Lah nek nuruti hukume manusa niku repot. Nggih kula contone hukume manusa paling elek niku pancen anut mripat. Niku kula di contoh sing paling nyata. Ana bajingan kondang gak tau konangan. Utawa koruptor paling gampang. Koruptor urung ketangkep KPK terus dicolong iku sing njupuk barang ning omahe terus darani maling padahal luwih maling koruptore ana wong maling tukang penadah sepeda motor 5 gak tahu konangan terus ana wong maling nyolong iku sing di omah lah maling kurang ajar sepedaku dicolong mulai dawuh Imam Syafi'i al qaulu qaulu sahibil yad ning fikih repot anggere sing nyekel dianggap sing duwe. Mulane maling sepeda motor 5 ning omahe kok ana wong nyolong, sing nyolong darani maling. Padahal malinge ya kok hasil maling. Nek ana maling jajal dicolong, kok juan cuk, sepedaku dicolong wong. Lah dekne dhewe entuk kondi. Entuke ya kono apa? Nyolong. Mulane ketika Imam Syafi'i kula tak kenal. Ciri utama kebenaran itu satu, yang melakukan tahu benar. Ciri utama kesalahan satu, yang melakukan tahu salah. Imam Syafi'i nyontokno gampang, koyok maling, jajal dunyane colong kok ora miso-miso. Harusnya dia kalau nganggap maling mubah kan dunyane dicolong, baguslah, podo gitu lah. Ndak tetap bengok-bengok. Mulane terus dadi anekdot masyhur, maksiat itu maksiat setan wae roh maksiat. Lah umume setan itu nek ana maksiat ku seneng kecuali sitok nyelingkuhi bojone setan. Wah, terus setan lah ngamuk. Jadi satu-satunya maksiat yang setan pun ndak seneng ku nyelingkuhi bojone setan. Iku Allah ya ora seneng, setan ora seneng. Iku satu-satunya contoh maksiat sing setan pun ndak seneng. Lah guyonan ngoten niku penting karena itu tadi. Hukum itu kalau nuruti pandangan manusia dawuh Imam Syafi'i ku ruwet. Al qaulu qaulu sahibil ya, angger sing nyekel sawangane sing duwe. Dadi kados koruptor sing donyane akeh, duwe alpat macam-macam, ana sing nyolong sepeda motore sawangane ya salah. Padahal dekne dhewe hasil copot. Tapi kayak bener nyolong yo keliru, nyolong kok bener. Ya wis ngono agama wis ngoten iki. Lampane walillahi mulkus samawati napa? Wala. Wis pokoke iku kabeh wae pangeran, nek pangeran ngalalno lewat hukum syariat nggih jadi halal. Contoh paling gampang nggih napa? Ghanimah. Ghanimah iku perang mbek wong kafire kalah, otomatis dunyane dianggap milik orang napa? Islam. Berhubung ana sing duwe wong Islam ngrasa dosa nak mah. Terus dihalal Allah lewat ayat faqulu mimma ghanimtum halalan. Terus lagi wong Islam angsal mangan. Ya mergo kabeh wae Allah wae. Walillahi lan iku kagungane Allah sarasan mulku samawati te kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Khazainul matori tegese pira-pira dokumen to khazanah. Khazanah napa manane? Gudange udan waris lan rezeki wa nabati lan tantu. Wa ila wa lan maring Allah sarasan al-masiru tenggon bali al-marji'u tegese gon bali. Sampeyan ke bali ning Allah, ora ning demokrasi, ora ning HAM, ora ning hak asasi napa manusia. Jajal wong sing pejuang HAM sampeyan nak mati. Pengiranem sapa? HAM Gusti. Sing nyafati kowe sapa? HAM Gusti. Ya wis kowe goleki HAM, goleki.
Nganti mati, nganti akhirate barung bar yo. Ana yang ketika pangeran nak nyindir tiang-tiang kafir fada'uhum falam yastajibu lahum bungok-bungok golek pangerane golek hame ora ana. Lane wadalla anhum makanu yaftarun akhire sing digoleki ora ana. Sebagian ayat istilah wadalla anhum makanu yaftar. Dadi iku pangeran dingken mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki iman be Allah iku filosofinya paling mateng mergo iman mbek barang sing wujud ya iman mbek barang sing napa wujud. Sementara demokratisasi HAM macam-macam tuh ora barang wujud. Ilmu ini iki wis langka, mergo wong wis dewa-dewaan demokrasi sedemikian. Mulane ana wong kafir, wong Kristen bela Isa iku ana bersemayam Roh Kudus, ngene-ngene. Bersemayam istima iku ya ora barang sing wujud. Mergo istima iku barang sing ora ana, paham ya? Kados kula nyontokno pulpen mbek HP-ne ana, pulpene ana, istimain. Orang. Artinya istimewa kan tidak seun salison, tidak sesuatu ketiga yang wujud kan? Paham ya? Agar dipisah, iftiraq, kumpul. Misalnya kalau kulo kumpul berufen jenenge istimewa. Tapi istimewa itu tidak pihak ketiga, sesuatunya tidak wujud. Iku petir pangeran. Jadi mulane apa iku ngendikane Imam Sanusi sing iso ngilangi kekafiran memahami al-usul al-arba'ah termasuk ngenali barang wujud, barang nisbi, barang iktibar. Barang nisbi kados wau ubuwah mbek bunuwah itu bohong-bohongan. Kaya aku jenenge Bahak. Bapak kula Ki Nur Salim jenenge Nur Salim, mbah kula Nur Sam jenenge Nur Sam. Iku wujud. Terus ana jeneng. Jeneng modoni ubuwah. Ubuwah bunuwah iku nisbat. Berhubung bapak dhe anak kula diarani Abun, tapi jeneng Abun iki gak abadi. Takono Mbah Nur Sam, bapak kula jenenge Ibnun. Lah kula jenenge Ibnun. Kulo ndek anak jenenge Hasan, darani kulo Abun. Paham? Kulo ora iso mbok sembah wong gak jelas. Terus kulo darani Ruhin niku misale bodho wong alim kulo, tapi murid Ruhin ora ana wong alim kok Ustaz Ruhin. Paham nggih? Ora ana bare lho nggih Abun Ibnun piye kelem darani. Kaya Mustafa Jenggot jenenge apa? Abun apa Ibnun? Mustafa iki lho jenenge to. Abun apa Ibnun? Abun. Cara anake. Jare bapake Ibnu. Jare bojone Jojo. Ya sing ngono gak jelas. Lah terus Mustafa itu apa ya? Ya Mustafa. Dadi bunuh ubuwah iku nisbi, gak ono bar. Lha iku ya ora wujud. Maksudnya ora wujud ya ora ono sing ono Mustafa. Paham? Lha iku nang gone ilmu mantek dipelajari. Dadi sing wujud tenan ya Allah niku, liyane iku gak jelas. Karena wujudnya kadang iktibari, kadang nis. Terus ngaten iki ora ono apa-apa ujug-ujug kita koyo di presiden. Wah iku ketua kita, pimpinan kita anak buah. Piye ujug-ujug ora ono apa-apa? Darani itu. Presiden sing dadekno kita sing milih. Delok kita sing dadekno ya kono anak buah kita, ngene sing ngangkat. Penak ujug-ujug kita sing dianggap apa? Anak buah. Menawa takoki Gus dina di presiden, gak sing ngangkat presiden. Wong ambek presiden wedine cetak dime kan. Mergo nisbi ya ana ubuah. Lah nek pangeran ra iso, pangeran tetep pangeran, mergo ra di bapak ra di mbok. Mulane kenapa pangeran ra di bapak mbok? Mergo kok ana nisbat. Ayo pangeran ketemu soe tetep pangeran. Ayo paham jajal. Ora iso, mbok khilaf piye tetep pangeran, tetep mentor dadi pangeran. Ayo mbok khilaf piye? Nah, mulane pangeran lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu fanasan. Kira tau mikir ngono. Nah, mulane wong gampang sirik perkara dia percaya nisbat, percaya iktibar. Padahal nisbat wa iktibar sama-sama tidak wujud. Ini penting ngaji, ya ngaji ilmu ini penting. Ulama harus ngomong terus. Ojo nuruti selera ngomong ngene swarga, nang ngene swarga mari enak. Pokoke ilmu harus diomong. Ben tauhid itu tambah mah. Nggih, tauhid itu tambah. Banyak tuh orang-orang yang tobat yang pro demokrasi. Mereka mikir aku nak mati iku golek iku ning ndi? Demokrasi iku ning ndi? Terus HAM iku ning ndi? Marbuka HAM, wa manabuka HAM. Wa makiblatuka HAM. Ya terus diwe Allah kon nyeluk. Fada'uhum yo nyeluk tapi falam yastajibu. Lah yo ora iso jawab. Pas falam yastajibu waro awul terus doroh anane nak musik ngeri. Mulane imane wong kafir dipadakno kasarobim
biqiati yahsabu dzam'anu ma. Eling-eling iki pentinge ngaji terus mulane kan nyebut Allah iku sing wujud. Mulane ulama dhisik marai penting kowe iku iman mbek barang wujud. Fa wa maujudun sing qadim, sing baqi, sing mukhalifun lil khalqi. Mukhalafatul hawadis. Mun jelas wa ila wa hilan maring Allah sarasan al-masiru tegon bali al-marji utik tegon bali. Alam taro bon waro nggih keputusane Mustofa niku bapak ta anak. Nah, ora jelas kan. Sugih apa melarat ya ora jelas. Jare wong sing tau ditulung Mustofa, dekne anggap dekne bos. Dekne melarat ya dia anak buah. Atas Ruhin ya wis ora sugih ya duwe karyawan. Aku dhewe yo ina-inane wong karyawane Ruhin. Wong ngene jarane bose. Subhanallah. Pangeran ini. Uang wis melarat lah kayak bos-bos cilik kan ya dia anak. Tua itu darani bos itu ya napa? Bos. Anak bam darani ku apa kan? Ya bos to. Padahal Ruhin yo duwe atasan meneh. Bos, gua atasane. Atasane. Ya terus sing bos to. Ya sing paling gak iso ditawar namung Allah niku. Tertinggi dan gak mungkin jadi karyawan. Ora ono nisbi kan? Ora ono napa? Nisbi. Mulane ujare ulama tauhid sing ora ono nisbi, ora ono itibari namung Allah Subhanahu wa taala. Walam yakul lahu kufuwan napa? Alam tarono to ora ningali sira ana wa ing sak temene wa taala wis jiku giring sapa wa taala sahaban ing mega ta mending. Ya suku hutik se giring sapa wa taala ing sahab birifkin kelan ates. Sumayu alifu mongko nuli nyusun sapa wa taala benahu antarane sahab. Ya dumun tegese ngumpulna sapa wa taala ba'da sebagiane sahab ila ba'din manis bagian. Fa'alu mongko gawe sapa wa taala alqitoa ing pira-pira napa kitah pira-pira napa gumpalan al mutafarriqata kang pisah-pisah. Kitatan wahidatan digawe dadi gumpalan sing sitok. Maksudnya disatukan dari sekian arah. Sumaya aluhu mongko nuli gawe sapa wa taala ing sahab digawe rukaman ingkang tumpuk-tumpukan bersap-sap. Ba'du des bagiane sahab iku fauqa ba'din ana ing sebagian sing liya. Di atas bagian sing liya. Kata mongko ningali sira alwat ko ing udan. Ilma tara tegese ing udan wa tingal yakhruju ingkang metu apa alwat min khilali saking sisi sela-selane motor. Khorijihi tegese makhorijihi wonten mime. Tegese nggon metune motor. Wis wae ngoten niku jenenge udan. Dadi utemus wae wau ya, halal tenan nggih wae. Angger ana udan ngombe sithik. Aja nganggo gelas. Gelas entuk kok sapa? Gelas entuk kok sapa? Bahane kondi. Ujung-ujunge pabrik gelas terbesar Cina, sing gawe wong komunis. Nek tuku gelas berarti nyugeno. Ya serana bare. Soalnya udan melayu metu ngombe mlebu meneh. Ini udah Dewi Imam Ghazali. Mulane riyen wali-wali riyen nak ngobati jare kon njaluk udan perawan. Maksudnya ora kudu perawan, mergo tawasule mbek barang sing suci. Lah sing diwarai goblok malah diadai. Ya malah jubuke napa? Diwadahi. Berarti malah masalah. Ya sing lara iku tokno. Dan sampe malah mati to kan nyeben. Sana aneh wis ora usah ngono wae mati ben mati kok aneh-aneh. Wae berangkat kok wis mati ben mati. Fayusibu mongko wa yunazzilan nurono sapa ta'ala minas sama sanging langit min jabalin ing gunung maksudnya gunung es to gunung hutan. Min temin zaidatun zaidafia kang ing dalam jibal min barodin te bangete panas. Maksudnya diarani gunung mergo es ku gumbalane kaya gunung fis sama. Badalun bi adatil jari dadi batal kan baleni huruf jar. Mimbarotin kang yaiku udan gunung es. Ae ba'dihi tegese sebagiane bar. Fayusibu mongko ngenekno sapa wa ta'ala biklan barat man ing wong yasau kang ngersakno sapa ing man. Dadi sebagian daerah ana udan salju, sebagian ora. Iku ya Allah kabeh sing ngatur. Ora kok udane salju sing milih. Ya mergo wau udan yo barang jamit, salju nggih barang jamit, enggak bisa mengatur dirinya sendiri. Nganti udan salju anane ning kene, ora ana ning kene kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Fayusibu bima yasa wa yasrifuhu. Ya, sesuai karo iman enak kok dadi wong mukmin enak sesuai karo iman ora melok ngatur. Kenapa ning kene udan salju ning kene ora? Ya mergo sing ngatur ngono. Mergo misalnya jawab karena angin ini. Kena ditakoki kenapa angin itu begitu? Ya karena di belahan Afrika itu ada segitiga ini. Kenapa segitiga ini gini? Sesuai kan ya kaku hati. Sesuai semua ora roh pokoke ngono. Lah daripada ngono kesuwen kaya ilmuwan mendingan kaya wong Islam. Pokoke sing gawe ngersakno ngono damai wong Islam paling
Kok repot, kok apa? Repot. Kenapa kok mati lorong ini iki ganas ngene ngene. Lah kenapa kok loro? Mergo terinfeksi ngene, virus iki ngene. Mergo kakan impor pakaian bekas ngene ngene seruat. Nah, cara santri gampang kan semua mati. Saja lentek. Ya, pokoknya orang Islam itu simpel, jawabnya apa? Simpel. Ya repotnya tenan, ya tenan, jen kontrak wis napa? Entek. Mana kalau ngerti aku itu yang kena apa Gus kok mati? Ya mergo ora urip. Aku kok ora wis mati kok ora urip. Wakian analisis ruwet. Ruwet tetap goblok. Akhirnya kan tetap goblok. Mulane bener Abu Bakar dekne lara takakno dokter, takokane sinis. Apa dokter ya ora iso mati ape ngobati ya? Nggih, cuman dokternya nggih mati. Abu Bakar masyhur, mata tabib wal matbub jami'an. Dokternya sak sidi dokterin kok mati kabeh. Mulane masyhur Abu Bakar ora gelem berobat dokter. Iki aja niru. Makome ora tok malah grembeng tok. Jadi jari Abu Bakar masyhur sampai jadi pepatah mata tabib wal matbub jami'an. Dokter sak sidi dokteri mati kabeh. Nah, sampai itu dan ngene takoke. Aku dan dokter ubi yang kersane ngobati jenengan. Dokter sama kita orang sakit ya wis mata topik bal batub jabian. Faisibu mongko kena ana sapa taala bihi kelawan udan man ing wong yasau kakang sana sapa ing man wae srifulan nggono sapa wahu ing udan aman sangi sapa wae yasau kang sana sapa ing man kabeh kersane apa. Ya kadu meme aku putik sing meme posana barkihi. Apa kilate udan lo sinare kilate udan lum anuhu. Ana sing maca lama anuhu lum anuhu apa kilate napa iki yang mriki darane apa kilate udan iki ya dadi iso ngilang napa kilat bil absori ing mripat mesti wong nak sering delok kilat nemen-nemen iku iso picek maksudnya iso rusak mripate iki mergo napa sinare terlalu tajem anadhirati kang nilainya kemaring sana berki yastafu tegese napa nyembur napa iftitafu njupuk sing ora sing keras sing istitof nyamber ya masyaallah cek angel. Kulo nu biasa bahasa Arab sering sinau gitu, nak maknani Jawa malah bingung. Jadi kulo biasa maca kitab ora tau tak terjemah, ora tau tak maknani kan. Jadi akhirnya nak jawabno iku bingung. Nak kowe kan ngarapno bingung. Jadi pinter artinya Anda sangat Indonesia gitu loh. Jadi ngarapno bingung. Nah, kulo kan Indonesia-ane bingung. Mulane kulo rapati nasionalis dadi kulo rati lebih nasionalis Anda karena kebingungan mengarabkan. Kalau saya kebingungan mengindonesiakan. Yaktofu hata kesewa napa? Nyamber apa sana barkiha ing nafsu. Yuqalibu malak male sapa apa alaila ing wektu bengi wan haran wektu rino. Ayat iki kesena kana sapa taala bikulin lan saben-saben suci min masange lailan nahar badal al-akhiri sale dadi gendine sing liya. Rino bengi ora melok ngatur awake namung Allah taala sing saged ngatur. Inna fi dzalika satamliku tetep ing dalem kono-kono kabeh takliba tegese mola malaikat kabeh taklibi tegese mola malaikat kabeh la ibrotan yektine dadi ibroh nggih dadi napa teladan dalalatan to dilalatan tegese dadi teladan lilul absori kedhe wong sing duweni absor sing duweni napa pemikiran sing bener li asabil basaire tegese kang duweni pira-pira pemikiran bener ala kudratillah taala ing atase kekuasaane Allah taala. Wa ta'ala khalaqa gawe sapa wa ta'ala kula dabatin ing saben-saben kewan sing gremet ning bumi. Hayawan ing tegese hayawan kabeh digawe mimaen saking unsur banyu utawa saking banyu nutfatin tegese sperma utawa mani. Famin hum mongko iku setengah saking kewan kabeh man uta ana kewan yamsi kang lumaku kewan ala batnihi ing atase wetenge kewan kal hayat kaya dene ula wal hawam lan pira-pira kewan sing melata. Wa min hum lan setengah saking kewan man utai wong yamsi ala rijlen sing ana sing mlaku mek sikil loro kalinsane kaya dene manusa wa tairi lan man. Wa min hum setengah saking kewan mayamsi ala arba sing mlaku ning sikil papat kalbah ini kaya dene kewan napa rumangkang iku namane wan naami lan kewan-kewan sing nggih wau napa raja kaya. Ya khluqu gawe sapa apa mak ing perkara ya sau kang ngersakno sapa ing mas kabeh ora melok milih. Paling ndak kowe ngeten lho. Kenapa manusia sikile loro? Ya ndekne ra iso milih, ngerti-ngerti dikek sikil loro. Kenapa sapi sikile papat? Ya ndekne ra iso milih, ngerti-ngerti diparingi sikil papat. Wis ben kono ya khluqu wa huma ya sau sing gawe pangeran kok geger wis ben kok. Tapi kira iso darane angger sapi mesti sikile papat. Lah kok kadang-kadang ana sapi ajake sikile 6. Mas wae barno ae, pokoke pangeran barno sing ditu ya loro iben wis. Mulane jare hikam dait tadbir fama qoma fi huiruk la tukim bihi nafsa. Kira sama lo ngatur dunya wis diatur sing duwe barno ora wis penting nyekseni nek Allah iku kuwasa. Kira usah ngatur.
Ane wonten kiai alim alama iku ora seneng bahasa KPK akan memberantas korupsi seakar-akare. Lho kedzaliman kebatilan iku wis ditakdir Allah ana nganti kiamat. Dadi akare iso diberantas. Mok sing bener muni ngene lho, memberantas korupsi sebisanya. Ha, iku masalah bener. Namun seakar-akare ora iso. Setan iku jek urip, kedzaliman ya berhabitat. Iku jenenge keangkuhan. Mulane kadang kualat perkarane keangkuhan. Rausa, polisi rausa ngomong setertib-tertibnya ya ora iso mengatur ketertiban sebisanya. Wis ngono. Dadi ulama malah sederhana. Mulane ulama iso mulang sak kadare santri loro ya mulang. Karena ulama itu tahu bahasa Tuhan, justru itu enggak berani bilang seakar-akar. Iku sing ngomong rapati raga. Gak iso kebatilan diberantas. Itu dalam bahasa Tuhan tuh keangkuhan. Mulane berantas korupsi sebisanya. Jaga ketertiban sebisanya. Itu pancen gitu tuh bahasa Tuhan, tapi bahasa Tuhan ini enggak populer. Padahal ini yang benar, la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Seakar-akarnya ada. Mencintai istri ya sebisa. Kowe ra iso nyintai bojomu tenanan, ayo. Piye cara? Wong di hatimu ada yang lain. Takoki kowe seneng. Lha kok biasa takoki bojo. Takoki Gus kowe nate seneng kula tenanan. Ya seneng biasa. Ya wis. Sepike seneng aku ya biasa, aku yo ngomong fair, kowe seneng aku ya biasa. Pokoke uripku sebisanya. Sekadarnya. Ya Quran kan gitu, liun fikdu saatim min saati. Wa man qudira alaihi rizquhu ya falyunfik mimma atahu. Pokoke sak isane. Mana wong alim gak siap ya dengar omongane berantas korupsi seakar-akar. Kan menjaga ketertib presiden akan mensejahterakan rakyat sejahtera. Ora iso. Mulai dhisik ono wong pinter, mulai dhisik ono Amerika, ono Uni Soviet ora iso donya ngene-ngene ya. Ayo zaman Sayyidina Umar wong dolim ya pirang. Zaman Nabi Muhammad Sugeng ya ono wong zina. Ya ono lian, wong sing ra ngaku zina, ya ono sing zina nganti dirajam kados mais. Ya memang begitu. Kalau nu diwasiati be guru-guru kula, wong nak tambah khusyuk tambah pintu, perkara ini mau mikir. Tapi wong tambah alim iku gak khusyuk, tapi bener. Kadang ana nggih wong alim, wong kiai soleh lho. Terus ngeluh aku nak mati nyekel agama sapa ya apik peduli ambek agama, tapi ya sombong. Ngawur. Perlu ditobatno nek ana ngomong ngono perlu dit. Ndak ini saya ndak guyon. Kalau dia min ahli ilmi harus ditobatkan. Begini saya beri punya contoh. Ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu itu kan terkenal adil. Sangat-sangat terkenal adil. Sampai sahabat yang seangkatan dia, yang notabene juga tahu kekurangan dia itu tidak bisa bayangkan Islam tanpa Umar. Sampai beliau minta, ya Umar ama atas takhlif, mbok engkau ngangkat khalifah. Ketika beliau sudah sepuh, enggak. Tapi ini agama kalau engkau tinggal ini bahaya karena engkau ini yang menutup fitnah. Engkau yang adalah simbol keadilan. Terus duko. Saya tidak mau harus duko. Lu gue ditotot duko. Sopo sing ngomong dimaki-maki be Umar. Alasannya Umar sederhana. Agama iki tahu di ini istakhlaftu faqad istakhlafa Abu Bakrin. Aku ngangkat khalifah. Iku aku niru Abu Bakar. Mergo aku jadi khalifah diangkat. Wa illam yastakhlif faqad la yastakhlifu man huwa khairum minni wa minni. Kalau saya tidak mengangkat khalifah berarti niru orang yang lebih baik ketimbang saya dan ketimbang Abu Bakar, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nak kue nangis ya agama iki ape mati, perkara ini Umar mati, kue goblok kudu tobat. Mergo agama iki tau ditinggal man huwa khairum minni wa khairum yaiku Rasulullah. Agama ditinggal Nabi melaku menawa ditinggal Umar. Ayo kue nak dadi kiai sombong agama aku nak mati piye? Agama tau ditinggal Nabi, saiki tok bedukan. Pemenang terima tinggal kiai. Malah nak mati ana apike. Uang ora usah GR. Lah iku pentingnya wong alim. Orang alim akan mengingatkan itu. Kowe ora usah sok. Kowe dadi mursid gede, dadi kiai gede pengaruh gede terus GR. Ya Allah saiki cek tak tunggone aku nak mati piye ora piye-piye. Mau tahu ditinggal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan tetap jalan sampai saiki. Kok terima kowe gegeremu. Mulane wong alim ora iso sombong, tapi uraan kados kula rata-rata wong alim uraan. Mergo nerangno wong sing sawangane khusyuk tapi ra di peradaban. Mbok yo mikir, mulane Sayyidina Umar duka, inna wa ta'ala la yudhi'a amra hadzal din wala khilafa.
agama iki diurusi pangeran. Jadi gak bakal kesia-sia. Ya agama ning Uni Soviet ditindas. Saiki persemakmuran dadi negara Islam. Amerika kayak apa bencinya sama Islam. Sekarang di New York ada tarekat Naqsabandiyah. Ini New York. Wong Islam pirang-pirang. Inggris bencinya sama Islam. Tapi Manchester City didukung napa? Islam. Lho nggih, di Australia kayak apa? Mergo diurusi pangeran. Mulane ape mati-mati ae biasa. Mati-mati ae ora usah. Mulane kalau jenengan ape mati ya mati ae. Dewi Sayyidina, aku nape mati aja jare Umar. Agama ini pernah ditinggal man huwa khairum minni wa minhu. Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi. Memang saya respect sama kiai yang memikirkan agama sebenarnya nak ditinggal aku tinggal bagus lah kalau itu dari melankolis atau ben sawangane peduli bagus. Tapi apapun perasaan hati ojo menghilangkan ilmu di mana faktanya agama ini pernah ditinggal man huwa khairum minna jami'an yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane di rasa tapi ora usah napa? Ora usah berlebihan. Paham ya? Lha mulane ape mati mati ae biasa, ora usah melangkoli sok ben piye ya ora piye-piye. Mulane iku hebate agama ditinggal wong paling apik iki jalan kok diurusi Allah Subhanahu wa taala. Ning daerah zalim ya jalan. Sampeyan delok ning Nusok Islam nganti ana tarekah napa? Naqsabandiyah. Nggih melampah. Ning Nusok, ning Eropa nggih melampah. Islam teng bisa mriki nggih melampah. Di Australia game lampa. Wah, kadang kiai ini tukang proposal yo mlaku. Agama, wong do kecewa mbek kiai iki do ngrasani tapi agama yo. Sing tukang nyulap santri go proposal das yo akeh. Tapi yo mlaku aku. Mergo agama wae pangeran ra wae kiai iku. Dadi agama dipimpin wong keliru tetep mlaku wis tak jamin. Wis mergo diurusi Allah Subhanahu wa taala. Lan kula nu tawakal tenan. Kula ngaji nggih alami ngaten iki. Sekolah yakin ngaji ku diurusi pangeran. Ora usah dimanajemen kok wong nganggur buan urusane napa? Pangeran. Iku hebate Sayyidina Umar ketika beliau dikultuskan malah ngendikan agama ini pernah ditinggal man huwa khairum minni wa minhu iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tetap mlaku iku nunjukno nek agama dibela atau dipandu oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi wujud tok di perasaan niku wujud. Tapi nek ana wong ngomong ngono kok dekne wong saleh ketoke ora ujub mergo korban gak tahu ngaji ngene iki wis ben. Artine wis. Tapi kita secara ilmu itu protes. Ya secara ilmu kula nggih sering krungu ngoten niku wonten kiai sepuh ngendikan ngoten nek wong ikhlas nggih mboten kula bantah. Tapi nek mulai ketok ujube kula bantah. Nek ketok ujube mboten napa-napa Bah, jenengan badhe mati nggih mati mawon. Ketok ujube. Ketok ujube tak bantah. Zaman akhir cek tunggoni kiai rusak ngene lho. Soben arep tunggoni kiai piye cek. Aba ape Bang. Ya perkara ning ngoten wong ora usah berlebihan. Kula niku lha pentinge ngaji ngaten iki kita tahu betul Sayyidina Umar pernah dikultuskan sedemikian rupa terus bandingno agama iki tahu ditinggal wong sing luwih apik timbang aku. Ya jak. Bahkan ketika Sayyidina Ali banyak konflik dengan Muawiyah dengan Sayyidah Aisyah, Islam you know, jalan. Keraton-keraton Islam dari Demak Bintoro, dari Arya Penangsang sampai Sutawijaya sampai Yogyakarta Solo men tukaran nganti saiki yo jalan. Kiai-kiai tukaran ora semah akeh yo napa? Jalan. Kiai nang-nangan nyanyian yo agama jalan. Ora usah bayangno agama ideal jalan-jalan. Lan gua ngerti kalau wis putih Gus Kiai kok do tukaran kowe ora usah sok suci, biasa ae. Nyatane ya tetep mlaku mulai dhisik kiai yo hasud-hasudan drengki-drengkinan agama ya baik-baik saja. Ngurusi pangeran kok repot. Lan kula dadi kiai kon khusuk nemen-nemen mah goblok tapi buwen to tapi apa khusuk demen kesel tok. Kemudian agama iku wis diurusi napa? Pangeran Imam Bukhari nak Jumatan nggih manggon pojok nang pinggir saka sana. Ya imam dene. Ya imam mriyang. Mulane dia nak jamaah kok guri ya nek kok ngarep dia wis sungkan imame. Imam iso bayangno misale rohin khutbah ngisore aku. Mulane kesunatan wong alim nak Jumatan kok guri. Kok nak ning ngarep mriyang ya dadi daripada imam mriyang ya. Mulane ki ora oleh anut aku. Gus nak salat ra saf awal yo beda. Aku nak saf awal masalah kan. Aku saf awal imame tenang ae. Kula gadah santri ini kisah nyata. Gadah santri khutbah. Tengah-tengah khutbah Mbah Melu tindakan. Terus Jumatan yang masjid kono langsung runtusan. Apa bangun Jumatan ning kene? Karane wangkel gak iso pede papoh ning mimbar. Nah, semenjak itu beliau nak Jumatan mesti mepet komat mbok guri. Mbah Sahal nggih ngoten. Mbah Sahal nggih sering Jumatan medal. Tapi mesti tekane guri terus kok guri.
Malah nak basal kalau roh pas sepun pinggirnya mobil Serena. Pinggirnya mobil, Pol Buri pinggirnya mobil. Enggak pas salam langsung munggah mobil kondur. Lah iso bayangno imame udah murid TKB tau ngaji kok meriang. Lirin Imam Bukhari kan nak Jumatan kok guri awal sapa. Lagi nak orang alim ya sapa awal. Jawar sapa. Mungkin zaman bagi siapa-siapa. Jadi biasa kok ngarep. Paham ya terus kula suwun jenengan ra usah GR. Sayyidina Umar sing koyo ngono adile niku ketika kabundut kan ngangkat khalifah dhisik Rasulullah ora ngangkat khalifah. Nyatane baik-baik. Nanti darane aku apik terus agama tak tinggal aku rusak. Agama iki tau ditinggal wong sing luwih apik, bahkan apik-apike wong rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi eling-eling ane urip ora usah berlebihan. Bojo barang yang ngono, soalnya misalnya Ruhin mati sana lebih baik nasibnya, nanti ra usah. Dia aku nak mati sing ngurusi kowe sapa? Yo ono wae. Ya coba ono sini. Walakin aidu tepin balen ya sira kabeh ing dir mbok balekno turoban ing lemah kamaka ana kaya oleh ana apa adir. Maksudnya kaya seperti sama kodin perkara kana kang tau ana apa mas seperti semula suma alam mengko nuli munggah sapa juret ing dir. Maksudnya kan mau kan dekne medun. Mestinya ngrubono kan ya masuk dirubono kan mau tembok-tembok etok. Kalau bangunannya kan tetap posisi tinggi kan. Cara saiki pondasine kan gak iso dirubono. Bar ngomong ngono dekne munggah neh. Ya salat neh. Maksudnya apa? Paham ya? Iwak tuh mau manggon dasmu. Kira-kira darani koyo karpet ngundek ning alor kidul ya ora. Tapi kalau kowe das iku karpet. Lah iya iku jenenge ilmu nazar. Mulane Al Quran afala yang zuruna ana ta ora delok. Delok aku hukum sing ditaklukno mek delok ora tok hake. Angger atau angan nerangno kowe wae. Tapi kita tetap tak ulang kowe santri. Ben ono pintere lah, pokoke bener kesane iku alim. Sak alim tenan iku ora. Penting kok ketane iku. Lha iku nak wong ahli tafsir sing jelimet ku dibakas. Nah, termasuk adalah kowe nulungi agamane apa ya sawangane tok. Jenenge ngamal ning masjid ya disebut nulungi agama. Apa agamane Allah butuh kowe? Agama ini sudah sehat tanpa. Ono ayat meneh misalnya, enggak ben kowe alim. Agak alim ya rontok. Misalnya ono ayat ngene, jajal ke maknani nak ra kafir nak maknani tenanan. Manggal ladzi yuridu wa qardan hasanah. Sapa ya sing gelem ngutangi Allah? Apa boleh orang duwe nanti kita. Yuk rindu maknane ngutangi ya, Dor. Jajal maknani terku yakini, Allah iku ora di duwe, nganti butuh. Kafir to ora wong dikir. Wong donya kabeh ya wae Allah, duwe sing nggo wae Allah, tapi Allah istilahno zate. Ana wong ngekek yatim piatu ngekek masjid, Allah istilahno zate iku aku sing diutang. Engko tak sahur dobel. Ya pokoke wong Allah iku saking apikane ngistilahno ngono iku. Coba yakini Allah butuh wong kabeh wae pengira. Paham? Ya angel ngaji ku angel, malah aku nambah bodho ku hormat. Wis ngerti nek alim ku angel terus semua. Berarti ge dari barang. Wong ge dari barang angel berarti wong pinter. Ana wong bodho ku wong kok pinter e ngono. Wis ngerti alim angel dihindari. Mulane kan aduh anak ora seneng matematika yo cah pinter. Mergo wis ngerti nak matematika angel dihindari. Nah sekarang menghindari barang angel cah pinter ta cah goblok. Mulane manusa iku apapun bentuke yo ono pintere. Wis ngerti ngalim angel ora usah. Ngerti matematika angel, ngerti nak calon presiden ku ribet kompetisi barang, fitnah-fitnahan barang ora usah nyalon presiden. Yo pinter wong dari barang. Tapi kesuwen nolai lehalia terus goblok. Jadi angel, ngaji itu angel. Itu terus ditemukan ilmu jenis usul fikih. Usul fikih itu dirumuskan lafat itu demasodukul lafzi yudhuwe hakikat. Setiap lafat adalah ada zahirul lafzi, ada hakikatul makna. Zahirul lafzi sing gampang diucapno, hakikat sing roh mau benaka wa benaka. Wah itu urusannya mbek pengen. Ane kados Abu Yazid Al-Bustami misalnya muni subhanallah ya Allah, sekuat tenaga saya akan meyakini engkau itu suci, tapi saya tahu engkau itu tidak butuh disucikan oleh. Misalnya gue ngamal ning masjid atau yatim piatu Gusti kalau derek nulungi jenengan.
Tapi ya kita tahu Allah itu tidak butuh pertolongan. Tapi Allah manggal lagi yuqridu wa qardon. Sopo yang mau meminjamkan uang saya. Masa Allah butuh utangan. Terus jamekno BPKB. Ya ora karo. Lha iku mulane ngaji, mulane kula setuju pepatah ulama-ulama yen mantak lama bila sekin pas guru. Wong belajar tanpa guru di setar. Karena lafaz-lafaz seperti ini kalau kamu tidak lewat guru, kowe maknani serampangan. Pemenang percaya terjemah. Serampangan. Banyak maknani kowe butuh ya guru sing alim sing waras. Aja asal guru tugas untuk gaji ora profesi, napa? Mulane jari Ibnu Khaldun dhisik iku ulama iku terhormat. Iku terhormat, tapi era pergi iku sinaa, iku profesi. Mulane Ibnu Khaldun ngendikan wong ada ngelem Hajjat bin Yusuf iku wong alim, anake wong alim. Dhisik wong alim iku ikhlas, alim alamah digo wong alim. Saiki iku profesi. Profesi artinya dia menempuh itu bentuk gaji. Ya kerennya apa, Prof? Dan itu tidak boleh. Ulama-ulama itu harus jaga identitas keulamaan. Jangan sampai ulama itu jadi profesi. Tapi zaman akhir mau gimana? Mulane saya siapa itu sing alim alama teng Yaman, mertuane Habib Zain di situ. Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Sampai fatwa begini. Wong alim kudu menisan alim alama. Ojo salah mbek hay'ah. Hay'ah itu yayasan atau lembaga negara. Nak orang ngono engko hay'ah iku sing ngakimi wong alim, ora kok wong sing menghakimi. Padahal mereka ngomong agama itu berdasar profesi. Kenapa berdasar napa? Ya misalnya begini. Ini contoh paling gampang. Ketika Indonesia memutuskan misalnya 1 Ramadan itu Ahad oleh Kemenang. Maka itu keputusan negara bahwa Ramadan 1 adalah hari yang. Apakah ulama itu harus ikut? Jawabannya ya tidak harus. Artinya tidak harus itu atas nama stabilitas negara oke, kita ikut Ahad. Tapi atas nama ilmu ulama jenenge hilal itu mesti hilal. Ono sing darani sadrajat wis genti tak. Ono sing darani ngenteni ru'yah bil fi'li nganti tak. Mulane mesti tanggal 1 ku lur wis ra iso ora mergo asal ora kasus dalam konteks ikmalu Sa'ban salasina apa? Kecuali wis ikmalu Sa'ban salasina Yauman, pasti kita sepakat berikutnya Ramadan. Tapi nak bane 29. Engko sing darani asal hilal ngliwati ufuk darani tanggal 1 mesti bar 29 darani Ramadan. Sing sitok darani nak 3 derajat, 2 derajat setengah lagi darani berarti ngenteni rong di. Ulama tetap mengatakan ya sudah tetap hilal. Katakan gak oleh nih hilal. Napa? Nah ini kan artinya gini loh ya. Konstitusi ulama itu harus lebih tinggi ketimbang konstitusi hay'ah. Dalam hal agama loh ya, saya ulang lagi dalam hal. Bukan berarti ulama tidak ikut negara, tetap ikut gak apa-apa. Saya sampai sekarang ikut pengumuman pemerintah. Tapi tetap membiarkan khas-khasnya ulama kalau beda. Misalnya kayak Thariqah Naqsabandiyah, kayak Muhammadiyah NU kan sering beda. Itu mengikuti standar gaya ulama. Tapi negara tetap harus milih. Misalnya tanggal kok ora beda, yang pangeran senengane nggih gede-gedean. Allah nggih burut iku 12. 12 terus pokoknya anggap aja dadine 28. 28 pangeran gawe misteri tanggal itu 29. Istitar yaumaini. Angger 29 istitar gak mungkin. Terus Allah nggih tebak-tebakan. Imma 29 iku istima, wa imma ora. Terus akhirnya yo kemungkinannya nak rasa mau tikur ya 30. Akhirnya dia akibat tanggal 1 beda. Nak coro model Muhammadiyah angger ngliwati ufuk wis dianggap tanggal 1 piye-piye wis ngliwati ufuk. Tapi cara model NU fi'lul mukallaf ya ta'allaku birru'ya. Yang namanya hukum itu ngenteni roh. Nak ora roh ya ora dadi. Ya padha bener. Contoh tak 2001 ku abad piro? Enggak jawab ya. Ben sampean kulino alim. 2001 abad piro? 21. Padahal untuk satu orang tahun 100. Orang kowe mending ini abad 20 lagi sitok. Paham ya? Cara kowe abad piro? Wes.
Saiki misalnya ana wong muni darani 20.001 iku abad 20. Alasannya wah disidik gitu. Wes, ya terus saiki ngene tak bedheki ngene iki. Ruhen ning jero omah. Kemal kemul ning jero omah. Terus aku muni ngene, "Ken, nak ana Mustofa teko hormati." Sebelum Mustafa teko ini pinggir lawang ra salam ropo delik. Dasar wong aneh. Saku ngamuk mbek Ruhen. Bocah Mustafa wis teko ra mbok hormati. Lah mboten kertos. Sing darani teko kanggo Ruhen yo nak wis ro Mustafa salam iku jenenge teko. Ya ta'allaku hukmul ikram ya biru yati Mustafa. Ruhen kena hukum wajib mulai ana Mustafa yo nak wis ketok. Saiki teko tapi ra ketok wajib dihormati to. Ora wajib jenenge hukum mesti takluk ambek ketok, lha ora ketok. Tapi mustahil teko to. Wes, tapi Ruhen wajib mulyakno to. Dereng mergo rong niku cara pikirane NU. Cek wis hakikate wis ngliwati UFO. Angger ngliwati UFO ku artine kan hilal wis genti. Genti bulan untuk bujang. Hilal kok genti tanggal, hilal maknane tanggal. Angger wis ngliwati UFO, hilal iku berarti wis genti. Bulan kok genti tanggal itu. Ya Allah, paring ngono sabar. Pelane sebagian ahli falak darani masuk sak derajat setengah ngliwati ufuk ya wis genti bulan. Kaya 2001 ya wis abad 21. Tapi teoriku bener cara hakikat, tapi cara hukum keliru-keliru. Nek sing diarani ta'alluqul hukmi yo ngenteni narano yo ora dadi ta'alluqul hukmi. Ya mau misalnya kayak teko delik. Ya iso diarani mungkin wajib mulia ana wong rong. Paham tinggal men. Lah mulane terus ana sing darani ya wis ngenteni ru'yah bil bisa dilihat secara nyata. Lah ngono kok geger atine ya normal. Mulane niku ora engko ngoten alhamdulillah di tradisi ilmu. Terus kowe model wong stabilitas. Pokoknya ngikuti pemerintah. Kalau enggak boleh. Pemerintah itu kan yo dari Kemenak. Apa Kemenakku mesti tahu ngaji tenan. Apa ngaji tenanan apa sing diundang mesti ngalahno ngalime sing radi. Kan yo ora mesti kabeh. Ya sudah, secara tradisi ulama khilaf itu tapi kita atas nama stabilitas negara enggak apa-apa ikut negara. Selama ini kalau ikut negara, mereka ya males mikir ribet. Gua bola-bola agar malam Ramadan takut toko-toko. Gus, Ramadan poso ta? Enteni ning TV. Mboten nak cara ilmu, sing ahli ilmu rene ngaji tak ulang. Bareng tak ulang khilaf. Lah kok niki angsal khilaf. Lah ya khilaf ku tradisine ulama. Tapi tradisi warga negara Indonesia ya apa negara, tapi sebagai tapi ulama tetap ngolehno kok. Paham sing kula maksud. Lah ini masalah-masalah sing ana masodul lafzi, ana hakikat. Eling-eling ya. Dadi nganalisis lafaz ana masodul lafzi, lafaz itu maknanya demikian. Ana hakikat. Makanya Allah itu saking balaghah Quran ngendikan ku istisna ning gone wong. Misale afala yang duruna. Apa kowe ra ndelok nak bumi iku flat. Delok iku hakikat ora mesti. Ora mesti. Dadi bumi flat itu dalam pandangan soal hakikat iso wae bulat-bulat. Padha wa taros samsa ida tola'as taja baru angka hibza taljabiri wa atas srengenge iku nak mbok delok iku ya koyo ngalor koyo itu. Hakikate ora ngono. Dekne wis berputar sesuai porosnya Mane ngaji, mane wataro, mbok delok iku ngono. Apa hakikate ngono. Mane ana hukum sing sawangane kita delok. Cara kowe takok bulan wambane sepiro? Ya nak didelok ya sak piring. Terus kowe darane yakin bulan sak piring. Kok tau gak nang rumah sakit. Paham? Jadi ngono iku otomatis ora usah takok. Ya aja takok. Wong kok iso nerangno ngono, tapi ngaji sembrono. Guru kula yo alim, wong tuwa kula alim terus kula yo sinau. Waras rapati seneng duwe, nek kepen dadi wong alim aja pati seneng. Tapi duwe aja terus ra duwe. Ora duwe ku nyor. Wis paham ya, yakin? Insyaallah. Bila gendit sanggah. Ya Allah, orang-orang sekolah.
agak santai. Kena hati ahli swarga itu bodoh. Kowe jelas ana hati. Secara ahli jannah al-bulu. Tahu belum tuh hati itu? Hati-hati penghuni swarga itu. Dunia ya ora. Jadi age-age penduduk swarga itu wong apa? Tapi ora bodho sing piye sadar. Wes yo paham ya? Jadi nek ana istilah Allah iku njaluk utangan. Mangdal ladzi yukridu wa qardon iku masalah lah. Bukti nek Allah iku males. Nunjukno nek amalem diapresiasi, Allah ngistilahno dadi iku mbok tulung kowe. Tapi hakikate nulung amane koyo ngene lho. Kowe wong tuwa terus dia anak cilik. Kula ya sering dia anak cilik. Terus go kerupuk pecahan cilik. Cilik lho, cilik anakmu sing umur 5 tahun, 3 tahun. Cung-cung aku kei, terus kowe didulang anakmu. Cilik terus kowe mangan. Oleh matur nuwun kan tenan. Apa hakikate kowe butuh pakanan kerupuk? Ndak jawab. Ndak ben kowe ngerti istimewa. Enggak butuh kan. Kowe ra menawa nak pinter iso ngekeki mangan bapak kan. Apa kowe warak kan? Dadi ning dinggonmu mesti ana istiqmalul lughat, ana istiqmalul lam. Sing ora kudu hubungane ya kaya mau wong salat yo kecelok madhep kiblat. Hakikate madhep kiblat ora pas ngadeg tok. Rukuk mek sujud. Ndak. Ojo ngono. Pokoke ngono. Angel yang terang. Pokoke ngono. Ben sembutoku kowe di perbandingan apa? Gadah napa? Perbandingan. Mulane kula matur nuwun tenan. Kula gadah kitab jenenge Ijazul Quran karangan Abu Bakar Al-Baqir. Niku gurune Imam Haromen. Terus guru Mbah. Terus alime Imam Ghazali ngoten barokah Imam Haromen nganti alim alama barokah sinau kitab usul fikih. Sing dikarang Abu Bakar Al-Baqir. Terkenal Qadi Abu Bakar Al-Baqir. Kula gadah kitab iki Ijazul Quran. Kula saking senenge kitab niku tak sinau niku teng Ka'bah. Kula teng Ka'bah niku sinau kitab. Jadi kalau teng Medina sinau kitab qiraat, teng Kahnu sinau kitab Ijazul Quran. Tak khatami, tak sholati, nganti saiki kitabku tak gawa ngalor itu. Mergo aku wis ngerti wong wis ora paham. Jadi kula ngurip-ngurip ilmune napa pengiran. Itu terus masuk beliau nganalisis tadi. Dan hebatnya ternyata terbukti benar tadi. Afala yang guru, nah apa kowe ra ndelok. Jadi bumi darani sutihat iku mok ning pandangan mata. Ora ana jaminan nak hakikate tetep sutihat. Iku atuh gale wa tarol jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Kowe delok gunung iku sawangane jamidatan di diam, tapi hakikate gunung wa hiya tamurru marras sahab. Padahal hakikatnya berjalan. Berarti kan ana tahsabuha, kamu lihat secara zahir jamidatan diam, tapi hakikatnya tamurru marras. Berarti pandangan mata itu tidak mesti mewakili hakikat. Ayat apa? Wa tarol jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras. Waduh, bon, pitik saiki bakat jilbab. Piye jilbab? Kau usah terangno. Kowe ora wong jilbaban yo ayu seneng mergo syariat, wong jilbaban ayu yo seneng mergo seger sangel. Terangno fasik ku angel ben. Pokoke cara aku ndelok wong sing ora mahram, cek sing jilbaban cek. Wong jilbaban lan aku ndelok ya haram, atok wong katokan cekak kowe ra ndelok kowe ra kena. Ya misalnya ana wong jilbaban dipentelengi ruhin haram to ora. Ana wong ra jilbaban tapi ruhin gak delok kena haram to. Kata kuncine ning mripat jelalatan. Iku hukum ning gone wong lanang kan delok ra delok. Lah hukum ning gone wong wedok jilbaban ta ora? Tapi nak kue masih wong jilbaban aku delok ya tetep haram. Paham nggih? Jadi jilbaban hukum nganggo cawe itu kok kowe melok-melok bakar. Lho. Lalan terangno ya rasa. Tapi sing jelas tinggal mata satu itu dawuh Imam Suyuti ya. Ora dawuh sing. Jadi ngeten tak terang masalah hukum kula gak di kepentingan fikih. Orang nggak pakai jilbab sama Allah disuruh pakai jilbab. Ini yang dawuh pengiran terus dawuh Imam Suyuti. Terus ukuran jilbab itu dzalika ayu arafna fala yu'den. Pokoknya simbol pakaian itu simbol yang perempuan itu mudah dikenali. Setelah mudah dikenali fala yu'dena maka tidak disakiti, tidak diganggu, tidak
dadi beda. Nah, pokoknya lagi, kalau buatan gak ada kepentingan ikut firqah mana. Dulu itu zaman Rasulullah atau zaman Mekah. Wong wedok itu ada satu sikap atau pakaian atau apa saja yang menunjukkan dia ini gelem dijak. Serasa tak terang oke dijak apa kowe lebih pinter kan. Ya. Paham ya? Jadi terus ana pakaian sing nunjukno nek iku dijak ra gelem. Terus wong Islam iku sing sholihah sing afifah nganggo pakaian semua yakin iku bukti kowe ra kan simbol untuk memastikan wong lanang itu tak ngejak kowe ora. Iku sing pokok awal. Terus iku sebagian ditandai jilbab. Akhirnya jilbab itu wajib. Tapi kowe ojo terus darani nak wis jilbaban masih Islami, tapi misalnya wis jilbaban, dia ini tetap senyumnya itu senyum gelem. Dia tetap haram, tapi jilbabannya tetap wajib. Ngono terus kowe muni penting. Wah, yang nerangno kemana aku mau nerangno. Ribet yo. Bila lelar roh. Ya misalnya ngene Mas, wong wis jilbaban. Dulu tujuan jilbaban itu adna ayyurafna la yutik. Dia dikenali bahwa dia afifah, wanita yang tinggi yang mulia. Kemudian karena dengan ciri itu enggak bisa. Sekarang tapi misalnya jilbaban, terus tapi janjian. Mampir ya Bang. Jam kapan kok muni ngongkon mampir jam 11. Bisa. Ya jilbabannya tetap wajib, tapi itu tetap dekne melakukan sesuatu sing menunjukkan ndak afifah, ndak. Makanya masalah jilbab itu kombinasinya kalau ingin benar ya jilbaban dan punya perilaku sing ora mengajak ke arah negatif. Mulane garwane Nabi didhawuhi kowe takwa tenan. Nak ni ya nisa an-nabi aftuna ka hadim minan nisa ini takwa itu nafala takhdhu'na bil qauli fa ya tama alladzi fi qalbihi ma. Wong wedok nak takwa tenan ning pengiran aja geman omongan alus, omongan mergo wong lanang sing tukang ngeres pikirane disopani iku pikirane manane disangka gel. Ya misalnya wong hidung belang, takok wong ayu. Mbak, alamat beduan pundi? Nggih monggo kula teraken. Pikirane wong nakal iku terus diterno iku yo. Wah, saiki kok gampangan. Padahal kadang saiki sholihah tenan duwe akhlak nak wong ketar itu ditulung. Tapi wong sing pikirane ngerti. Monggo kula derekno. Wah, hasil iki kan. Lah, sing apik wong wedok sing ayu ini ora usah sopan, fala takjuk nabil kau ora sopan. Mereka lo ngalor. Lah mungkin ngalor tok tiba kono-kono dhewe. Tujuno ben pikirane gak ngerti. Soalnya kita kok wis wong Mustafa teror apa-apa. Dituntun ora apa-apa wis. Wis udur wis ra duwe apa. Sahabat. Tapi ya tetap haram yo. Mun anuntune kesuwen yo eling. Paham ya, dadi butuh iku ngono, dadi filosofi juga, filosofi sopan. Mulane sopan ku yo ora kabeh wong wajib sopan. Sopan kabeh wong wedok ya fayat ma'al ladzi fi qalbihi marutun jelas ayate. Fala takhdu'na bil qauli khudhu iku maknane apa so? Wong wedok iku nak pancen takwa tenan ning pengira. Nak omongan sing fasik aja sopan nemen-nemen. Kok mesti fayat ma'al ladzi fi qalbihi marutun wong sing pikirane ngeres kesopanan perempuan dianggap gel. Saiki wong agak gerakan sopan santun yo ora. Yo delok sopan santun ambek sapa kok kayak senyum ku ibadah. Senyum melon dhewe anggap ibadah. Kok nggih boten. Jadi wong ku was angel nerangno kowe ku angel. Wis pokoke paham ya. Nggih. Insyaallah insyaallah lah pokoke paham. Tapi yang penting ngoten nggih. Pokoke ukuran niku yo roh. Yang penting tuh perempuan yang paling pokok itu punya sikap atau gaya hidup sing memastikan dia itu ra gelem wong liya sing ngajak share. Itu saja yang paling pokok. Tentu jilbab tetap wajib, tapi di luar wajibnya jilbab adalah yo jilbaban yo nunduknya sikap ra gelem. Aja kok jilbaban tapi nunjukno sikap. Lha perkara. Wong tujuane
Dzalika adna ayu arafna fala yu'den. Ya jelas ya, asbabun nuzulin jelas ya, napa? Bita'arudi lahunna bi khilafil iman. Jadi iki kula waca ya terus kula waca mawon sarai. Asbabun nuzulin napa sarai? Niki sababun nuzuliha al munafikin kanu yata'arraduna lin nisa bil adi yuriduna minhunna az-zina. Walam yakunu yatlubuna ilal ima walakin kanu la ya'rifuna al-qurra minal amat li anna zayyal kulli wahid. Jadi gampangane dulu itu pakaian atau gaya hidup digo simbol iki gelem iki ra. Paham kan? Artinya wong wedok-wedok sing yakin gak kepengin zina simbol to sikap sing nunjukno dekne ku gak. Tentu di antara itu adalah jilbab. Di antara loh gitu. Tapi jilbab itu juga harus diperkuat dengan sikap tegas. Nah misalnya kejilbaban lah terus ramah, misalnya nong tato jam 11 dalu lewat tenduan. Pak dalam merukan putih moga kalau didono tidak lewat kali gajah wong. Mesti pikir fasik. Wah dia nong nyeri kan. Dia betul. Kudu tegas. Wah nang gagah mulai takut. Dia naik Google. Tapi bojone ki Mustofa niku kene sembrono. Itu wong bojone ki fase gede. Kudu judes ngono. Lah repote kowe di bojo judes iku ora seneng, padahal baru kae judes iku wong liya ora doyan. Mane nek di bojo judes alhamdulillah. Tapi pangeran ge judes iku ngono apik. Malah ke nyesal di bojo judes. Lah misalnya bojomu ramah mbek wong lanang-lanang yo wis sumpek tok. Lah saiki malah repot, wong liya ramah kowe bojone judes. Aduh, ora roh. Jadi jelas ya, jadi intinya itu ayat ini turun ketika ada satu sikap atau perilaku atau pakaian sing disinyalir itu bukti gelem atau ora. Terus wong sing mental ora gelem kudu tegas dalam berpakaian, dalam bersik. Lha iku jenenge dzalika adna ayu arafna fala. Bisa terang jero-jero pokoke ngono ya paham ya. Wis nggih pokoke. Lah soal mripat sitok mau dawuh Imam Syafi'i. Ya ora dawuh pengen harus jelas. Maksudnya cara sugeng lah tak nyang. Ono-ono wae Mbah. Nak temriki ku mata satu sinjak laut. Maksud itu ora ora Indonesia. Angger wong kok ditutupi mripat sitok nak ning daerah mriki ora. Maksud itu mboten menangi Indonesia. Ya contoh kok. Yang jelas nyata nggih, kalau dalam mazhab Syafi'i auratnya perempuan itu semua tubuhnya kecuali di sholat. Kalau di sholat itu malah kecuali wajah dan kaki. Tapi kalau di luar sholat itu, tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah di luar sholat pun wajah itu udah aurat. Karena pikiran Abu Hanifah lah wajah rakyat itu malah resot dikenal. Bisa wae bojo niroken digandeng bojo. Mustofa iki kok padha kok jenggal itu kan digandeng. Oke, mereka dulu. Malahnya cara Abu Hanifah justru wajahnya kudu dibuka ben dikenali. Malahnya hakikat kita ini sering intikal pada jadi kalau kiai-kiai Indonesia termasuk kula piyambak, mbak-mbak kula ya ora jilbaban itu madzhab napa? Hanafi. Anak Hanafi yang mengatakan wajah di luar sholat itu tidak aurat. Nah, Syafi'i itu aurat. Jadi kita sebenarnya ya rontok-rontok Hanafi. Berhubung raros pokoknya dilakoni. Wae raros iku penak napa? Mulane ana peneliti sanggeng Mesir udarani annal Indonesian Hanafiyun atau kaya lima ada. Mergo raine dibuka. Iku khas banget. Ini ora ragam nih ya harus limo. Kalau kan sering kadang ditamu sanggeng Mesir. Wong Mesir saiki kan juga gaya. Era sakniki kan mahasiswa doktor barang kan bangkek studi banding kadang rawat teng Indonesia. Nah, di antara ulama muda, di antara yang ditemuin itu saya. Gua orang milih kuwi urung-urung. Tapi suatu saat pasti roh lah. Ini kan. Yo mereka ya duit datan. Biasanya badhe teng Gus Koyum lek Koyum nih. Kadang teng Gus Sulfur. Biasanya ada sekian ulama muda yang ditemuin, tentu yang di sepuh juga banyak. Dan tanya jawab. Maaf sarum madzhabi ahli adal bilad. Jawab Syafi'i gak ngandel. Mergo pakaiane do. Dateng bolang iku sing duwe omah ora. Biar. Ya itu dia. Tamu ya sebenarnya menunggu tulis-tulis dulu. Ya jadi kira ya asbabun nuzul itu seperti ya sementing kita itu duwe bojo atau duwe keluarga sing yo orofna falai.
duwe gaya pakaian sing dadekno perempuan tadi gak dilecehkan. Ya semilai. Misalnya jilbaban ambek judes kan gak dilecehno. Jilbaban ambek gowo mercy ora dilecehno. Jilbaban numpak ontel kok bakul jamu. Liwat daerah wong fase. Ya iki dolanan. Lah saiki piye ya ojo liwat. Lah terus piye liwat numpak tronton. Numpak ninja. Lho nggih cara kula dibedheki, cah wedok liwat daerah wong fasik numpak ninja ambek mlaku. Padha-padha iso. Ana cah wedok solihah liwat daerah wong fasik mlaku. Jilbaban lho ya. Ambek numpak ninja cara aku wajib numpak ninja karena mempercepat laju penyelamatan kan ngono. Lah tapi cah wedok kok numpak ninja mirip wong lanang, tapi kan aman. Oh mikir Kang, kalau lanang-lanang larat terus cah wedok numpak ninja wis ra kelasku iku. Apa meneh numpak Ferrari ya? Yang penting butuhe ku aman, apa? Bang pelaku. Oh mengkeret. Waduh, lanang kere-kere. Pokoke butuhe iku sing gawe pangeran udah lika adna ayu arafna fala yudan. Iku kuncine. Dikenali kemudian tidak dileceh. Ukurane opo relatif. Wes yo tahqiq yo, yakin yo. Ya sebab sak ngene-ngene wis mbok kaya. Ya kaya Mesir paham ra paham tak mandul. Lho bingung nek ditamoni wong Mesgan karena ini teliti. Ya sune ku nak neliti. Kandhani ku ora ngandel. Lah dekne ya dokter ya isin to langsung ngandel. Aku ya maklumi lah. Mosok dokter peneliti kok dikandani langsung ngandel kan kaya wong kok. Jadi dekne bantah yo tak anggap disiplin akademik, pantes wong pinter kan, Bang. Lah aku pantes wong apian wis menengah dadi sesuai janggal, Mbak. Ya mampu. Pak kok menang. Dari biasanya seneng munadzara, seneng debat. Nah wis tuh. Saya ini soibul be. Jadi api itu menang. Sesuai ra bakat sih. Bakat carane mlebu swarga. Mergo fikih wis mari ngundang debat di mana-mana dan debat karena fikih itu kan tidak mansus. Saya ulang lagi ya. Fikih itu tidak mansus, tidak dinas Quran dan hadis, tapi disimpulkan. Di mana-mana kesimpulan itu kan wong beda. Wong jenenge wae kesim. Sekarang sampean saya tanya. Ya sampean sekarang saya. Sebaiknya itu perempuan itu sering keluar apa enggak? Faktanya sing ra tau metu malah jadi korban trafficking. Sing ra tau metu, ra tau sekolah itu korban trafficking. Sing mahasiswa engkek-engkek karena terpelajar sadar haknya wanita apalagi kenal Komnas HAM, Komnas perempuan. Enggak korban trafficking. Nang delok ngono sing sering metu luwih aman timbang sing ra metu mergo kebodhor sih. Nah tapi misalnya kowe wajib nolak ngono sering metu lho sing kecelakaan yo akeh. Lah terus piye Gus ora piye? Ayo sing penting ora zina ora maling kok. Tapi nak ngukur carane piye mesti wong ku saiki misale apike wong melarat tasugih. Nak delok ngrikakno hisab yo melarat. Tapi nak bangun masjid, nulung santri, nulung kiai yo apik. Sugih. Piye ana cekir kulo aku. Wong kecangkeman. Jadi, lha iku fikih. Masyhur. Ana ulama telu kumpul, masyhur delok ning media. Sing sitok ning. Kowe seneng urip. Seneng ah? Urip ora seneng. Lho kuwi ulama sufi kok seneng urip. Mergo aku nek ning donya sujud ning pangeran, iso salat. Lah anak mati kan nang mlebu swarga. Ning swarga mau kelontok. Lan aku seneng salat. Salat kan anak ning swarga mangan ora bagian. Mulane aku milih ning donya wae ben iso sujud. Ning swarga kan mau makan. Sing tak takoki, kowe seneng mati tak seneng urip, seneng mati. Kok aku kangen pengiran. Wong ora kangen pengiran, senengane donya. Di situ tak takoki. Lah kowe milih swarga, milih urip apa milih mati? Aku kawulane pengiran. Milih sing dipilihane pengiran. Dene jawab pasti berarti pengen. Itu fikih. Terus saya contohkan lagi, susah fikih. Saya pernah ngomong ini, ngaji ini di Pondok Sedekiri. Artinya ada saksi banyak kalau saya ngomong. Dan di antara ukuran ilmu, tidak boleh ilmu itu sendiri, harus diuji oleh ahlul ilm. Saya sempat baca takbirnya begini. Di antara gurunya Imam Syafi'i namanya Sufyan bin Uyainah. Siapa? Sufyan bin Uyainah. Jadi masyhur, gurunya Imam Syafi'i itu pertama kan Muslim bin Khalid Az-Zamsi. Kemudian dia ngaji Sufyan As-Sauri. Tapi dia alimnya itu di Sufyan bin Uyainah. Setelah dia alim baru ngaji ke Imam Malik.
Di Imam Malik selesai ngaji ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ngaji lagi di Sufyan bin Ats. Jadi ngaji Sufyan bin 2 kali. Nah, di antara yang diajar ya Syafi'i itu. Ya Syafi'i ini muridnya. Kamu tahu cara kumpul orang? Apa ya guru? Suatu saat Nabi Yahya dengan Nabi Isa itu ketemu. Kan di antara Nabi yang sezaman itu Yahya dan siapa? Isa. Itu ketemu. Sing Nabi Yahya itu amen takok begini, aina khiyaruna. Wong apik ning daerah ndi? Sing Nabi Isa amen takok aina siraruna. Wong elek-elek iku manggon ning ndi? Tapi aku ora ngomong metode dakwah, lho aku cerita ilmu wae. Ora usah mbok aplikaseno. Mergo hidayat pas-pasan ngene iki ngaplikaseno ilmu apa wae ya ora pas. Mun atus kowe dakwah ning bar ya ora terus kowe tutup. Sing jamin imanem sapa? Dakwah ning bar ono sing seneng kowe terus kowe kok nganangin kok. Rodok nobatno wong ibadah. Terus akhire gel. Iso wae wong kowe pas-pas. Jebule ge sing katut. Sing rasa. Tapi kowe nglarang dakwah kok mbok barno wae anut pangeran. Singkat cerita suatu saat Yahya ini ditanya sama Isa. Lima ada tas'alu an siro'an khiyarin. Kenapa kamu tanya terus mana daerah terbaik? Yo jari Nabi Yahya. Ya saya ingin. Kenapa? Penak. Murid wong saleh ku penak. Salat bareng ibadah. Gendena Nabi Yahya takok. Kenapa kamu tanya daerah orang-orang nakal? Jari Nabi Isa jawab, saya ini nabi. Ana nabi, saya ini nabi. Biman jilatit tobib, nabi itu ibarat dokter. Yuda wil mardo, ngobati wong loro. Sekarang kalau Anda jadi dokter spesialis untuk sampling satu obat, nyari daerah endemik penyakit apa daerah sehat. Karena itu tugas Anda. Ya betul. Kalau Anda penyuluh aliran sesat, nyari yang sesat apa yang sudah ada sesat. Ya. Mulai dulu metode kiai kita beda-beda. Ada kiai yang ngamen vasektor. Dulu yang masyhur di NU ya Gus Mik. Ada kiai yang dakwai wong soleh-soleh. Banyak kiai-kiai pun. Itu tidak akan selesai karena itu diriwayatkan oleh Imam Syafi'i antara metode Nabi Isa dan Nabi siapa? Tapi ra usah mbok praktekno. Terus kowe ape dakwane bar-bar tok. Aku gak yakin aku untuk ibadah. Sebelum bar iku hafal sing iki sing elek iki. Tapi kowe ngaramno ya ora usah. Iso wae ana sing tobat, sing rasa. Lah terus piye Gusti Rabi itu? Hubungane wong mbek pangeran. Iku ora kok terangno ilmu ngono iku. Ya ilmu iku. Lah iku jenenge istim. Napa? Istim. Ya sudah seperti. Makanya kita alhamdulillah kita ini dididik oleh guru-guru yang luar sanad itu terjaga. Ya sanad itu ya kita tidak gampang suudon, ini buatan gampang nopo. Ada ulama sing senengane kancanan pejabat. Alasannya masuk akal. Nak para pejabat sing iso gawe SK. Misalnya Perda Bantul, Perda anti narkotika, misalnya anti prostitusi, anti perjudian. Akhirnya ono Satpol PP ngerano anti nopo. Baru kayak para pejabat iso gawe Perda anti perjudian. Mergo dididik ulama. Ya ono ulama sing mau para pejabat di tomak duit itu mapan. Sing satu don kono gitu. Suudon kok ilmune sithik kecangkeman atine elek. Bariku begeng rasane tok. Jadi orang sing dilakoni grup rasane. Ya ayo para pejabat. Sing batok. Ngono sing kiye tengok-tengok kiye kok tengok-tengok rada wasa bener kan iki. Dekne amben suput mobil nek, bariku ngomong nek. Kok urip wong ngono. Ya tapi itu ya kawulane pangeran, gedinge ya ora kena, iku ya kawulane pangeran. Angin pintere pangeran iso gawe wong ngene iki. Tapi itu ndak baik, orang seperti itu harus ngambil sikap. Cara kula ya tadi, sementing ilmu sudah kita riwayatkan. Nabi Yahya senengane urip bena khiyarin. Nabi Isa siap urip bena sirorin. Tapi masalahnya nek praktek nopo kowe Nabi Isa.